Dawe Kanjeng Nabi nak nerangno cek gampange. Kowe ora usah kuwatir masalah cukupe rezeki. Pangeran niku ora ngarah bangkrut. Delok pangeran mulai gawe langit bumi ku makani kewan pira wae termasuk dinosaurus, onta, gajah. Lho nganti saiki kok ya ora entek. Apa meneh manganem trimo sak piring. Jadi pangeran nak gawe contoh Kanjeng Nabi nak gawe contoh cek gampange. Artinya kalau Allah menggelar alam seluas ini kemudian wabas safiya min kulli dabal saiki malah sapi cilik-cilik dhisik zaman ana dinosaurus wae dunyane pangeran mboten napa entek kok trimo wedhus cilik-cilik ya semalah enteng iku melane pangeran iku Kanjeng Nabi nek nerangno ku simpel kowe ora tawakal ku piye delok le alam taro kowe apa ora mikir Allah iku anfaqo nglakoni infak membiayai hewan sing digawe Allah mulai khalaqas samawati wal ardu mulai dhisik. Tapi nganti saiki ora padahal termasuk sing dibiayai iku dinosaurus kan mangane pira? Iwak hiu mangane pira? Lah anak paus pira? Menarik dikaji di Arab atau di Mekah Madinah. Nadhr bin Haris itu mengimpor buku-buku saking Yunani, saking Romawi, saking Persia. Sing buku-buku itu cara saiki wonten cerita fiktif, cerita macam-macam, butuhe nggo nandingi napa menarike Quran. Dadi hasil mulane ngarang komik iku ya rada haram, mergo ora maca komik ora ngaji Quran malah maca napa? Komik. Tapi kemene haram kira pangeran iso kowe muni koyo rondok ngono napa? Rondok haram. Digunane kuno niku kitab suci iku ya ditandingi mbek kitab-kitab sing ora penting. Kan manusia itu suka hal yang enggak penting, sing ringan, sing enggak penting. Lah niku Nadhr bin Haris itu tiange pinter. Dadi dekne menjual buku-buku, cerita-cerita fiktif, cerita-cerita sing aneh-aneh. Butuhe wong Islam ben gak sibuk belajar napa? Quran. Dadi lahwal hadis itu nak cara Imam Suyuti mboten menyangkut musik. Terus ana ulama sing maknani lahwal hadis iku musik, ya dangdutan macam-macam. Tapi itu salah. Tapi tetap musik sing seronok gitu tetap haram. Cuma niku ngangge kiasnya ten kula warai. Mengimpor buku dari Persia itu supaya orang belajar buku itu kemudian meninggalkan Quran. Kemudian orang suka musik sing menghibur, sing maksiat itu juga nanti akibatnya orang meninggalkan Quran. Jadi khilafnya ulama itu menyangkut asbabun nuzul, bukan menyangkut hukumnya. Kalau menyangkut hukumnya sama, cek musik, cek buku, cek apa saja sing kira-kira menggantikan fungsi orang Islam belajar Quran iku ya melok wa minan nasi mayastari nawa lahwal hadis. Faham ya? Terus itu hukumnya sama. Khilafeu ning asbabun nuzul. Wa teman iku An-Nadhr bin Haris, iku Nadhr bin Haris. Kana ana sapa Nadhr iku yakti, iku nekani sapa Nadhr al-Khirah ing daerah Khirah. Niku nama daerah. Bareng teko ning kawasan kono yatajiru iku dagangno utawa kulaan sapa Nadhr fayastari. Mongko tuku sapa Nadhr to fayastari. Mongko tuku sapa Nadhr kutuba akhbaril aajimi ing pira-pira tulisan to kitab buku berita-berita tentang wong ajam. Wa yuhaddisu lan nyritakno sapa Nadhr biha ing kutub diceritakno ahla Makkah ta ing penduduk Mekah. Wa yaqulu lan ngucap sapa Nadhr bin Haris inna Muhammadan yuhaddisukum ahadits sa'at wa samud. Inna Muhammadan saten Muhammad yuhaddisu nyritakno sapa Muhammad ing sira kabeh ahadits sa'atin ing pira-pira cerita tentang kaum Ad wa Samud lan kaum Samud. Wa ana uta ingsun wa hadisu nyritano ingsun kum ing sira kabeh ahadits Farisa ing pira-pira cerita wong Persia wa Rumi lan cerita wong Rum. Jadi Muhammad itu senengane nyeritakno wong sing wis mati. Kaum Ad kaum Samud itu wis mati diceritakno. Aku nyeritakno berita sing news sing terkini. Jadi kurang ajar tenan. Jadi nah repote kelakuanem yo koyo ngene iku. Jadi berita sing terkini mbek Quran iku luwih seneng. Jadi ini. Ya asline yo rontok masalah. Tapi kira usah muni rontok kafir koyo rontok masalah. Fayastamdihuna mongko ngrasa nyaman, ngrasa nganggep manis manane mongko nganggep apik sapa penduduk Mekah atau penduduk Mekah Madinah hadisahu ing critane Nadhr bin Haris. Wa yatrukuna lan ninggal sapa ngakeh ninggal istima' al-Qur'ani ing ngrungokno Quran. Itu jadi masalah. Itu dadi sinten mawon yang mengalihkan orang dari belajar Quran itu mlebu ning napa wa minan nasi mayastari napa lawal hadis. Cek kowe iku darani asbabun nuzule perkara musik, cek perkara dangdutan, cek perkara napa impor napa buku. Ngeten kula critani, cek dangdut itu cek mandine.
Kanjeng Nabi ora wis wong paling disenengi sahabat, paling dihormati sahabat. Niku nate pas khutbah, ya khutbah Jumat nih. Wonten Miro niku perdagangan kafilah besar. Kunane kuno niku pedagang wis nakal, dadi nggawa musik ambek beto penyanyi. Sira usah bayangno penyanyi ne piye, macae piye, niku pikiran ngeres pokoke penyanyi. Wis disetel riyen ra ono tip dadi langsung penyanyi langsung dadi malah seru no. Lha iku Kanjeng Nabi pas khutbah iku iso sahabat do bubar. Mau karek rolas. Piye ge sedet. Aku ngaji ndang terus rugen melayu sik. Sing karek iku Mustofa iku mergo terahum, mergo ora perkara khusyuk. Dadi sekunane kuno, mulane nek ana kiai ngaji itu santrine do ndelok iku ya aja mangkel. Tetep haram ta jum Kanjeng Nabi wis kekasih ya pangeran. Ya tahu ditinggal sahabate ndelok dangdut. Ya wis disebut wa idza ra'au tijaratan aw lahwanin faddu ilaiha wa taraku ka qaima. Dadi sahabat temat nek roh musik ta roh dangdut kowe dimbarno ngadeg dhewean. Mulane cara Imam Syafi'i khutbah iku syarat rukune kudu ngadeg. Mergo Quran nyritakno Nabi pas khutbah iku wa tarakuka qaima, mereka meninggalkan kamu dalam posisi berdiri. Mulane jare madzhab Syafi'i niku khutbah kudu napa? Ngadeg syarat saya. Nah cara Abu Hanifah nggih mboten ra kudu ngadeg, butuhe khutbah ngandani cek ngadeg cek lungguh. Abu Hanifah ku gampang kabeh. Penak wae cara ndekne iku gampang. Ngadeg ya apike ngadeg ngandani kok ambek lungguh. Makanya ada ulama yang mengatakan lahwal hadis itu musik karena dianggap ayat ini sesuai atau semunasabah ambek wae napa wa idza ra'au tijaratan aw lahwanin faddu ilaiha wa taraku kana qaima. Jadi itu teng riwayat hanya 12 sahabat yang enggak ikut bubar termasuk Abu Bakar Umar. Bayangno Nabi ribuan karek mung pinten? Alasannya lucu. Ketika ditanya, apa kamu karena benci Muhammad? Ndak, Rasulullah orang yang paling dicintai. Tapi kan Kanjeng Nabi mulang bedino. Tapi nak ono musik warang-warang. Mulane zaman akhir do beling ini iki ya ono sanate, paham gitu. Dadi ono napa? Sanate. Dadi nak kiai mulang rak bedino. Tapi nak ono konser kan arang. Yo duwe dalih. Paham ge. Mulane iku ya sangel tenan dadi kiai iku angel tenan. Dadi kunane kuno iku macam-macam. Dadi tijaratan aulahwan. Dadi angger perdagangan niku sak paket mek napa? Lahwan niku pokoke barang sing iso ngenggokno sangka Quran atau sangka zikir. Nggih kula terangno nggih menyangkut alat malahi iki. Tak warai mikir cara fikih. Rungokno tenan, awas nak salah. Alha yulhi ilhaan nggih isim fa'ile fa huwa mulhin. Kula balen menapa alha yulhi ilhaan. Dadi alha niku cara sorof niku mun mutaaddi. Misale alha kumut takasuru, alha nglalekno kum ing sira kabeh apa at-takasuru apa akeh-akehan dunya. Pun hatta zurtum sehingga nganti nili sira kabeh al maqabira ing pira-pira kuburan. Ya meneh kowe iku akeh-akehan donya nganti lali pangeran nganti mati. Iki rungono tenan terutama sing khusuk-khusuk. Saiki tak bedheki. Saiki ana wong saleh ngumpul donya dienggo berjuang mergo kepengin nyumbang masjid, nyumbang pondok, nyumbang kiai. Terus alhaakumut takasur apa nafa'akum at-takasur. Ini pikirannya wong ngalim-ngalim ini. Kalau baleni malih. Abu Bakar itu hartanya banyak. Abdurrahman bin Auf hartanya banyak sekali. Utsman bin Affan banyak sekali. Utsman bin Affan itu pernah nyumbang Nabi itu 4.000 gram, 4.000 dinar. Itu nggak 4.000 dinar. Sak dinar itu 4,2 gram. Ada yang darah ini 4,5. Kalau 4.000 dinar berarti pinten? 12 ya. Iya, 16 ya. Berarti 16.000 gram. Iku komane rong tak hitung. 16.000 gram nak sak grame 500.000. Piro iku? Miliate iku. Jelas miliar nih, jelas. Pinten? 80 miliar. Rungokno ya. Mulane ki aja geman ngaramno karena alha itu fi'il mutaaddi, pasti ada an. An itu
yang dijauhi. Jadi misalnya ngeten ya. Alha nglalekno kum ing sira kabeh apa atakasuru aki-akian donya. Iku kanggo wong nakal iku nak donyane akeh tambah lali sangka pangeran. Nah saiki wong saleh nafa'akum at-takasur. Mergo ora iso dialha-alha kok apa. Mulane ulama mulai dhisik iku bingung nak ngadepi musik. Mulane jare Imam Nawawi, kowe nek ditakoki gitar muni wae haram. Piye-piye syiarul fasaqah. Wis dadi simbole wong apa? Fasik. Takoki orgen muni wae haram. Piye-piye anggere wong fasik yo main orgen. Ya ana muridé sing beling. Lah nek wonten tiyang nganggo orgen tapi sholawatan terus nangis eling pangeran. Ya nek ana sing ngono ya keben tapi aki-aki ra ngono. Perkara niku ya perkara alha sangka apa? Misale musik nglalekno wong ka pangeran, jebule alat musike dienggo sholawatan. Nek bingung kowe ngukumi. Wong eling Kanjeng Nabi mergo ngrungokno. Kowe contoh gampang sing masyhur, misale wong ngrungokno Haddad Alwi. Wong zaman dhisik ngrungokno sulis lah misalnya. Terus kowe muni haram kondi misal. Wong sholawatan ngalekno sangka apa wong ora eling Nabi gara-gara ngrungokno iku eling Nabi. Misale wong ngrungokno opik misalnya. Kan yo bingung kowe. Tapi mbok halalno. Mbok halalno eling Nabi kok ngenteni musik. Iku nabimu. Eling kok butuh musik. Kowe iku seneng tenan ta seneng pas-pasan. Akhirnya ulama kados kula do meneng takoki musik haram. Jare Imam Nawawi, pokoke muni haram sih. Pokoke kon muni piye-piye musik ku syiarul fasaqah. Jare Imam Nawawi musik ku syiarul angger wong nganggur, tukang ngemel wong, tukang macem-macem ya main gitar. Ngene dalan-dalan main gitar ngamen yo kadang ganggu wong. Kan gak ono imam masjid gitaran sih. Wah, nggih misale ngenteni jamaah teko gitaran sih kan yo ora lucu. Tapi piye-piye kowe yo menyisakan pendapat, atau menyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Kula baleni malih iki, nyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Piye-piye iku sebagian wong tasawuf iku kadang nak iseng mbek pangeran nganggo alat musik. Mbok arani alha-alha kok apa? Dene justru nganggo alat musik iku dadi eling pangeran. Kaya marawis, kaya lagu-lagu religi. Tapi kayak jeling penyanyi nih, kadang eling mergo penyanyi nih wedok ayu. Makanya ini problem ya. Makanya kita harus ngaji itu khatam ya. Alha kok opo? Saya ulang lagi alha songko. Makanya kan kayak alha kumutakasur. Kayak raiso muni. Wong angger kedonyan mesti elek. Mergo pangeran dawuh alha kumutakasur. Nak wong elek iku angger kedonyan ya terus lali pangeran. Nak wong soleh tambah donyane akeh tambah kepengin seneng ning pangeran, koyo dienggo haji, dienggo ngamal macam-macam. Nane jari Imam Ghazali waca kula nyekseni tenan. Sampeyan ora percaya sinau Ihya Kitabul Halal wal Haram. Itu beliau itu hampir satu kuras mengkritik orang zuhud. Padahal beliau termasuk Sayyidus Zaidin, orang yang ketuanya orang yang beliau kritik begini, rungokno ya. Orang itu kalau didorong hanya punya kifayata yaumin biyaumin, sementing iso mangan sesuk. Karena zuhud kamu hanya menyediakan mangan untuk besok, gue belanja sesuk. Kalau seluruh dunia, seluruh orang Islam punya seperti itu, kapan mereka bisa haji? Karena kalau saya misalnya, saya punya anak 3 misalnya, punya istri 1. Berarti rata-rata 1 hari saya butuh uang berapa ya? Misalnya normal, 20 kali 5 lah misalnya, berapa? 100.000. Orang zuhud adalah orang yang mendorong orang itu disuruh punya 100.000 saja, cukup sementing sesuk iso mangan. Oke, itu bagus untuk orang yang orientasinya akhirat. Problemnya agama ini juga menyuruh kita haji, menyuruh kita zakat. Sekarang kalau zakat, sama tak warai, zakat itu 84 gram. Nggih nisabnya zakat itu pinten? 84 gram. Kalau 1 gramnya itu 84 dinar maksud, 84 nopo? Gram, kempun gram niku. Kan 20 miskol sama dengan 84 gram, pun dikonversi gram. 84 gram itu kan kalau 1 gramnya 500.000 sama dengan berapa itu? 42 juta. Ya 40 pinten? 42 juta. Kalau orang hanya miliki 1 hari 100.000, kapan dia zakat, kapan dia haji? Makanya kata Imam Ghazali, summa yu'ati dzalikal fatwa ila isqatil haji wa zakat wa sukutil kafarat al maliyah. Kalau fatwa itu kamu masalkan secara massal, maka fatwa ini akan menjadikan orang Islam tidak mungkin haji, juga tidak mungkin zakat. Terus Imam Ghazali menutup wa huwa fi ghayatil qubhi, fatwa itu buruk sekali. Belum nanti di bab jihad.
Kalau orang Islam hanya punya uang 100.000, lalu kalau orang Islam diserang kayak kasus Rohingya, kayak kasus, terus kita punya kekuatan apa? Kalau semua orang Islam hanya miliki kifayata yaumin biyaumin. Padahal orang Islam juga wajib jihad, wajib punya uang untuk ngelawan non-muslim misalnya yang harbi misalnya. Makanya kata Imam Ghazali, soal mal itu alha, ini kembali ke makna alha. Ya alha dari apa dan siapa yang bisa di alha? Sabaleni malih ya. Harta elek kan mergo innama kanatil amwal misalnya sarron mergo alha. Harta jelek itu karena alha. Lah kalau sekarang justru harta itu menjadikan kamu ndak alha, malah jadi energi jihad misalnya. Makanya menurut saya sementing wong soleh sih, nangger soleh ku melarat ya oke, perkara itu sabar mlebu swarga, soleh sugih ya oke terus mlebu. Problemnya nak ra soleh iku sugih ya amen ngumpul wedokan, nak ra soleh melarat ya malah nyopet. Pokoke bolak-balik ra soleh iku masalah. Mulane sementing iku soleh sih, sementing kuncine iku soleh sih. Liyane iku ora penting. Mergo nak soleh misalnya terus seneng wedokan kan tetep dinikah terus anake akeh wong Islam. Misalnya nak sing seneng wayo, nak sing seneng mergawe ya terus ekonomi dikuasai wong Islam. Nak ekonomi dikuasai wong fasik ya bengok-bengok. Dikuasai wong zalim ya kowe bengok-bengok. Mendingan Islam wong soleh nguasai napa? Ekonomi. Ini problem, makanya kalau balani malah iki nek kepengin ngalim fikih supaya ora sektarian, ora asabia. Lafat Quran sing mutaadin. Misalnya alha itu dari apa? Menjadikan lupa. Ya menjadikan lupa dari apa? Dari Allah. Sekarang ada orang tertentu yang seperti itu tidak menjadikan lupa, ya sudah khusus dia nggak masalah. Mulane masyhur misalnya di Jawa Tengah nyuwun sewu ya ada saja orang toriko soleh yang kita hormati bersama, tapi kadang main orjen. Rasa buat tiru orjen halal aku niru iku pas main orjen eling pangeran, aku eling sopo. Kan mahal kok pena anak dekne halal terus nak aku haram ora ngono kelakuan sing masalah kelakuan. Ini memang nyata, itu senyata-nyatanya. Jadi saya minta hukum seperti ini itu pasti nggak sama, setiap individu pasti nggak sama. Global ini malah ya alha yulhi ilhaan, maknanya nglalekno sangka Allah, sehingga alat musik disebut alat malahi, alat sing lalekno. Oke, taruhan pertama haram, saya ulang lagi, taruhan pertama haram. Tapi kowe wani ngaramno beberapa wong soleh sing mengaransemen solawat, terus ra ono unsur pornografi, ra ono unsur lanang wedok, terus dadekno wong asik eling pengiran nganti nangis. Banyak itu tarian-tarian sufi sing wong krungu nangis padahal ono orjene. Sing dari alat orjen nganggo terbangan wong iku nganti kupinge ditutupi mergo kala katung gak karu-karuan misalnya. Ya wis kaya ngono-ngono iku wis ora usah komen nggih sembah sekare pangeran. Ya sing kok wae cocokan ning akhirat sing mlebu swarga sapa. Ini masalah, ya masalah fikih ya, makanya hati-hati ya. Jadi Imam Ghazali itu mendeskripsikan begini, harta itu takasur, itu alha. Ya alha itu siapa? Karena nanti kalau kamu fatwa orang Islam hanya punya kecukupan sehari demi sehari, nanti kamu meruntuhkan kekuatan Islam. Yaitu wong ra ono haji, gak ono napa? Zakat, gak ono jihad nglawan non muslim sing harbi. Itu dari Imam Ghazali, wa huwa fi ghayatil qubhi, fatwa itu sangat-sangat buruk. Mergo ini ngerubono Islam. Sekarang wong sak donya bangga mbek Islam mergo haji itu di atas Vatikan. Gara-gara wong difaham zuhud, wong sak donya ora kelar haji, wong duwe mok 100.000. Wis sesuk golek-golek meneh. Bar dinggo golek-golek. Hancur Islam. Makanya kata Imam Ghazali, Nabi itu ya zuhud, tapi nyatanya Nabi haji. Ketika haji Nabi memberi hadiah 100 unta untuk Ka'bah. Saiki wong ngekei unta 100 ku melarat akhire. Apa sugih? Sugih. Tapi Nabi sering gak dahar nganti diganjel watu. Iku melarat ta sugih? Melarat. Lah kene niru melarat terus keterusan, gak tahu kelar kaji. Sing sugih gak gelem leren. Ya wis mulane jadi wong alim fatwa terus gak konsisten gara-gara ya memang seperti itu. Itu kondisi real dalam sejarah Islam. Nak cara kula saged kok. Kula niku nglampahi niku wis saged.
Nggih wau misale nek nggo kepentingan agama kita loyal, nek nggo pribadi sak kadare tetep saged. Sing penting kula niku ngelingno jenengan nggih, aja geman gawe hukum nggih. Kula wau ngaji sore mun eling. Hukum sing gak eksplisit disebut Quran iku wong ora oleh kecangkeman. Piye-piye hukum ngatasnamakno Allah Subhanahu wa taala. Kados kula ngaji sik sore wau bala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib hada halal wa hada haram. Ujung-ujunge li taftaru ala wahil kadzib. Saiki misale wong Islam mbok kon melarat. Jebule sing wong kafir sugih, wong fasik sugih. Wong salat buruh wong ora salat. Wong tukang ngaji buruh wong germo mergo sing duwe duit. Wong Islam buruh wong non muslim. Melihat kenyataan seperti ini fatwa ngajak melarat itu buruk sekali nggih mboten. Kula baleni malih, wong Islam mbok fatwani mbok kon melarat. Engko akhire wong Islam buruh non muslim. Sing salat buruh wong ora salat. Sing anti zina kudu buruh penggaweane ning nggon prostitusi. Mau hanya cari makan, kacau kan dunia. Tapi kowe fatwa misalnya wong Islam kudu sugih ngene-ngene. Akhirnya wong Islam do koruptor menghalalkan segala cara. Mergo ana fatwa dikongkon sugih. Sebenarnya dimbarno. Mbarno ben karek totalan guri. Tapi apapun itu, kita sebagai faqih, sebagai ahli fikih harus mendeskripsikan hukum seperti saya ini, harus diomongkan. Mulanya ada cerita ada ulama yang dia fatwa itu syarat saya ngiringakno hisab itu melarat. Amin ngomong ngono terus. Tapi kebetulan dia orang soleh. Ngipi ketemu Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman lungguh ning singgasana raja, bojone wakeh mbek bangun Baitul Maqdis. Terus dekne wong melarat, arep-arep dikeki wong dadi problem. Ki nang terusno fatwamu. Sing aku sugih bangun Baitul Maqdis, kowe melarat mikir awakmu ngel-ngelo wong terus lem berjuang kapan? Tangi turu sik pidatone fatwa kami cabut. Karena ini memang fatwa itu seperti itu, memang resiko. Fatwa itu resiko. Makanya saya tadi ngomong, kowe ora usah kecangkeman muni sing apik wong Islam piye wong ilmu pas-pasan wae. Mesti kok ditaftaru ala wahil. Jadi pasti kamu bohong. Nah soal kamu milih zuhud ya pilih wae tapi ora usah jadi fatwa. Fatwa itu kan jadi gerakan. Kalau ingin zuhud ya zuhud saja, tidak usah difatwakan secara nopo masal. Karena kalau ini masif, nanti orang Islam melarat semua, tidak ada yang haji, tidak ada yang jihad, tidak ada yang macam-macam. Mulane terus kedua begini, ini yang sering salah paham ya masyarakat Islam ya. Maslahate kiai iku nak diundang wong sugih, iku atuk teko nak gak ono uzur. Tapi nak diundang urunan, itu malah rawan masalah. Misalnya begini ya, saya ini diundang pengajian di masjid. Masjid itu punya kas 100 juta. Juga, tak bayangin masjid juga. Terus karena saya diundang di situ disangoni 2 juta. Pertanyaannya adalah, uang yang diwakafkan untuk masjid itu sah enggak untuk sanggup mubalek? Ayo, sapa sing wani muni halal? Bayangane uang ngamaling masjid itu udah di keramik, jadi alat gua adzan, jadi barang disangokno mubalek. Tomah tukokno gelang mbek bojone tukokno gelang. Ndak uang yang diwakafkan di masjid sah enggak untuk sangunya mubalek? Kan secara fikih kan masih ada pertanyaan. Dua misalnya begini, ada pengajian door to door. Ana wong ra niat turun, berhubung diparani panitia terus turun 10.000. Ana wong melarat dhuwit 20.000 apa dienggo blonjo, berhubung diparani panitia diurunno. Ini kan uang-uang yang akumulasi sekian, yang ada yang halal murni karena orangnya mampu, ada yang halal masalah karena yang memberi karena malu mergo diparani Beda dengan misalnya gini, aku disenengi Zaid ini kaya, duit EDW, paling banter kan subhat, tapi kan uangnya dia. Paling banter nyangoni saya itu subhat umpama dekne rodok beli. Makanya sirinya kenapa dulu Nabi itu akrab sekali sama Abu Bakar, Umar. Nah, Abu Bakar itu kaya, Umar kaya kelas menengah, Utsman kaya raya. Karena kalau Abu Bakar ngasih Nabi itu pasti duit luwian, nggak ganggu kebutuhan keluar. Tapi nak Nabi dikai wong fakir 20.000 iku duit bersejarah. Iku sesuk iku iso nggo tuku beras, duit primer. Paham ya? Mulane ki aja geman suudzon mbek kiai kena apa sih kiai iku luwih parek wong sugih. Nak masalah ngamal iku lancen maslahate kiai parek wong sugih, perkarane duit sing dikek wong sugih potensi halalnya tinggi karena
paling enggak kebutuhan pokok keluarga. Tapi nak aku para melarat sing urusan uang lho nggih. Jika ide 20.000 jebule jatah anak sekolah, jatah tuku belanja sesuk. Berarti aku ngambil sesuatu yang primer. Padahal aku butuhanku sekunder. Misalnya aku wis di mobil, kadang gue tuku aksesoris. Kan naif kan? Wong melarat ngekeki dhuwit sing taruhane nggo beras, dikekno kiai sing selerane wis sekunder, sing enggak penting. Makanya kenapa Nabi itu akrabnya sama Abu Bakar, Umar, Utsman kalau masalah amal. Lah akrab Bilal, Abu Hurairah yo Nabi sing posisi ngekeki. Tapi ora tau kena tarian iki. Nah ini penting saya fatwakan. Misalnya begini ya. Misalnya saya punya pondok, santri itu misalnya berapa? Saya sering ngomong, sing ra mampu urun ra usah urun. Tapi nak di dhuwit ya urun, ngiling-ngilingan ben berjuang. Itu cara Allah tertib. Sing urun, sing mampu ya urun, sing ra mampu ya ra usah urun. Tapi cara pondok modern, mampu ra mampu wajib urun seragam. Nah cara agama aneh, wong ra mampu jenenge mustahil berantuk jebok wajibno urun, paham ya? Kok aneh, itu hukum konti. Cara pondok modern, melarat ra melarat kan urune padha. Jare tertib ngono. Cara hukum mana tertib wong melarat jenenge mustahil berhak meneri malah mbok wajibno urun. Lah ini masalah, makanya seorang fakih ya harus ngomong terus seperti saya ini. Saya ulang lagi ya, kenapa Nabi itu nerima amalnya Abu Bakar, Utsman, Umar? Karena berapapun yang dikasihkan Nabi pasti keluarganya itu aman, karena mesti luwian. Itu disebut yas'alunaka madza yunfikun qulil afu itu luwian. Tapi misalnya Nabi kok nampa duit kok Bilal 50.000 itu duit dramatis, duit jatah mangan, jatah pokoknya dramatis. Begitu juga menyangkut manggil santri. Saya sebagai kiai aku roh rasane tenan. Misalnya saya kiai untuk engkek, kadang aku nyeluk ruhin tak kon noto taman. Wah tamanku kok elek, ruhin tak kon moro. Ruhin sesuk ning nggonku. Nggih Gus siap, mergo aku dianggap kiai ini, dianggap jalan menuju swarga. Padahal ruhin ini wong melarat, nak hari itu enggak kerja anak ramangan. Karena khidmah saya anak ramangan mergo kerja ning. Padahal aku wis bakasane selera, mau trimo kon noto taman. Mulane sekali kiai ngongkon santri melarat kok gak lomo itu haram besar, karena kecuali aku genteni uang kerjanya dia, misalnya biasa untuk 50.000 tak genti. Kalau ndak ini saya dosa besar karena demi barang gak wajib ndadekno santri kok ninggalkan barang sing wajib. Padha-padha ngono atok nyelok santri sing wis sugih, sesuk nggonku. Mergo apa? Lali gak ngekek dhuwit bojone nggo ATM, soalnya ora masalah. Tapi nek melarat-melarat kan lali. Ora lali ya masalah pemenang. Lali. Tapi wong udah ora iso ngaji, angger ana kiai sering nimbali wong sugih jare kiai parke wong sugih nang melarat mo. Lha wong melarat digo celu-celukan malah hancur lebur. Kita latih husnudzon, maksudnya kita latih ben wong dutek husnudzon. Paham ya? Jadi wong kudu ana mikire. Mulane kiai-kiai alim jarang nyeluk santrine melarat. Perkara niku mesti ana kebutuhan primer yang ditinggalkan. Iku sirine kena apa Rasulullah iku seneng sahabat fakir tapi tetep aja akrab ya Abu Bakar, Utsman, Umar karena ini kelas menengah. Penting kula atur. Jadi kula baleni malih nggih. Nak ana fatwa alha kados alha kumut takasur iku mesti wong ra saleh. Mergo nak wong saleh takasurul amwal iku kanggo maslahate jihad. Mana dari Imam Ghazali, kue rasa fatwa zuhud terbuka, nak fatwa zuhud terbuka nganti wong Islam duwe kifayat yaumin biyaumin, engko ora ana haji, ora ana zakat, ora ana uang kanggo nglawan non muslim sing harbi. Niku yu'addi dzalika ila sukutil haji wa zakati wal kafarah al maliyah. Terus dari Imam Ghazali menutup wa dzalika fi ghayatil qubhi. Itu buruk sekali. Terus kata Imam Ghazali kedua, semua nabi itu panutan dan Allah cerita nabi kere lengkap, ono nabi Ayub, nabi sugih ono kaya nabi Sulaiman, nabi Daud. Wong soleh sing diceritakno Allah wae ono sing melarat ono sing sugih, kowe kok membatasi seakan-akan sing soleh syaratnya kudu melarat. Kok kecangkeman banget ini. Ini penting kula aturno. Lah menyangkut alat malahi, kula lah keyakinan kula nganti saniki alat malahi haram. Cara santri kula main gitar kita haramno. Tapi kita sebagai wong alim itu menyisakan satu empati mbek wong-wong tasawuf sing isane isek nak nganggo alat apa
musik. Dan itu pernah dilakukan Jalaluddin Rumi, banyak lah dalam satu khat sufia. Bahkan kitab Imriti dhewe nyontokno wong asing mbek pangeran wong main gitar. Lucu kitab Imriti. Fa usribat makna dhamir risani fa uribat bilhani bil alhani. Alhani naghomatul autar, nyanyian sing mergo metik napa? Gitar. Terus ketika Abu Musa al-Asy'ari ku suarane apik. Suarane apik jare Kanjeng Nabi, "Utiya mismaron min mazamiri ali Daud." Dekne ku koyok main seruling koyok serulinge Nabi Daud. Lah saiki nek alat suling ku haram, berarti Nabi nyontohno barang apik mbek barang haram. Iku jare ulama-ulama sufi sing bela nek ana kemungkinan alat malahi iku. Tapi Rasulullah, awas kena bari main musik dosa tetep. Aku ngaramno sebagai gurune sampean. Cuma iki mau cerita. Kowe yakin haram, lah ora usah kecangkeman ngomentari wong sufi sing nak main niku terus eling pangeran. Lah kowe nak main eling apa? Kan ngalekno utang iku gak eling pangeran niku. Iku wong pelarian niku napa? Paham ya? Dadi wong kudu mikir. Ini penting kalau aturno, dadi wong kudu mikir, agama iku kudu dipikir. Ya ana alhaqumut takasur, tapi ya ana ayat wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Kaya nak berjuang gelem ra gelem nglibatno bi amwalikum, nglibatno donya. Lah nek saiki wong ra oleh di donya berarti ra iso berjuang. Ya wis ngono. Dadi nak maca Quran iku kabeh aja kok men ngumpul donya. Aku wedi ayat alhaqumut takasur. Yo kita sebagai wong soleh, wong Islam kabeh aku yakin soleh. Orang ngarah alhaqumut takasur. Nyatane masjid sak Indonesia ada dadi tanpa disembang pemerintah. Mergo ya ana sing duwe dhuwit. Wes ora usah risi, pokoke biasa mawon. Eleng-eleng ya. Terus kita niku menyisakan untuk satu hatus sufiyah. Rindune wong tasawuf mbek pangeran, tiang-tiang sufi terutama ya min muqaddimihim niku Jalaluddin sinten? Arumi itu sono tarian marawis macam-macam. Panjen yo isek tenan mbek pangeran. Kowe ya wani ngaramno wong sekramat sinten Jalaluddin sinten Arumi. Ora wani kono main musik dadi wali, ke main musik dadi setan. Wong atine beda napa? Atine napa? Lho Jalaluddin Rumi ora wali piye? Kula nu eling terus panjen critane beliau. Dekne iku ape mati, muridé iku do nangis. Ngomong masyhur. Kalian tuh murid yang bodoh. Lama sekali saya menderita berpisah dengan Allah. Lama sekali saya tersiksa dengan keterusan dengan kekasihku Allah. Pas aku ape ketemu kowe malah nangis. Murid telek, murid goblok. Ayo nang donari pesta karena guru kamu mau ketemu Allah. Piye gitu jajal. Akhirnya sudah nyanyi sering kabudut. Mulane masyhur. Hari kematian adalah hari pestaku, hari terbaikku. Kanjeng Nabi nak donga kono, wa khairu ayyami yauman alqa fi. Jadikan hari kematianku adalah hari terbaik. Kowe ape nyongsong hari terbaik ada nangis. Oh celek, hari terbaik coba songsong dengan Jalur terumi sopan ngapain mati seneng matur nuwun Gusti, ini hari-hari yang saya tunggu. Saya lama tersiksa dengan keterpisahan ini. Lah nak ngono kayak main musik lah. Nama komem cara Mbah Makhrus ngono deh, anake delok musik bobo iki ceritane Gus Imam putrane Mbah Makhrus. Gak apa-apa ki delok musik, asal apal Sahih Muslim. Wah, delok ngono kok apal Sahih Muslim. Perkarane ya ada orang-orang tertentu sing musik ora ono pengaruhe. Ya mergo wis uripe wis. Ya mau nakhomatul autar fa usribat no. Bilhani bin alhani. Dadi wong-wong sing fa usribat makna dhamir sani. Wong sing dhamir sani wis campur ning atine. Manane dhamir sani dhamir sing ning ayat fa'lam annahu la ilaha illallah. Hune iku jenenge dhamir napa? Sani. Mane kula suwun pokoke masalah alat musik wis kita kudu yakin haram. Kula lah keyakinan kula haram. Piye-piye sakniki niku ora ana wong eling pangeran. Tapi nek ana wong tertentu sing ora kuwe, ana tambahane sing ora kuwe. Ana wong tertentu sing ora kuwe. Yo tak baleni nek ana wong tertentu sing ora kuwe. Misale ana mursyid terkenal kok main organ sing ora kuwe, ana tambahane yo. Iku wis aja haramno. Iso wae dekne malah asik eling napa? Pangeran. Mereka wau piye-piye Nabi nate dawuh ngomentari Abu Musa al-Asy'ari laqad utiya mismaron min mazamiri ali Dawud. Berarti kayak misalnya ngaramno seruling berarti ngaramno Nabi
Dawuh. Yo ngaramno tasbih Nabi, wong maca Quran apik ku dipadakno apike wong main seruling. Tapi kowe aja muni halal wong kowe main seruling terus eling macam-macam. Yo ora usah muni halal, yo pokoke muni ra roh kok biasane. Kan yo biasane wis ra roh. Oh biasa ra roh nek muni halal apa? Haram terusno wae adat gak roh iku terusno wae. Jadi biasa wae ora usah fatwa, ora usah napa? Fatwa. Ya dadi ngaji iku macam-macam. Mulane kula suwun soal masalah fatwa niku sensitif ya. Kula nggih ngertos sangat ada ulama top ahli toriko nggih kadang kula roh nggih main urgent. Nggih wonten beberapa sholawatan sing aransemene iku apik ya wong malah ngrungokno sholawat itu. Macam-macam. Nah, sing penting ora kowe. Nah kowe tetap haram karena potensi baiknya itu enggak ada. Di husnudzoni piye wae ora ono, tetep iku pelarian wis. Lah iku alat malahi tenan. Bagi Anda itu benar-benar alat napa? Malahi. Artinya melupakan Anda dari itu. Innal ladzina satamnu ngake amanu kang iman sapa ladzina wa amilu lan nglakoni sapa ladzina as-sholihati ing pira-pira ngamal saleh. Iku lahum tetep kedhe ladzina jannatun naim utai swarga kang penuh dengan kenikmatan. Khalidina halal langgeng kabeh fiha ing dalam jannatin naim. Utai dawuh khalidina halun hal muqaddaratun kang den kira-kirano. Muqaddaron tegese den kira-kirano apa khuluduhum. Apa abadine ahlul jannah fiha ing dalam jannah idza dakhalun alkane manjing sapa ngakeh ing jannah. Wa'ada wa haqqo lan janjine Allah haqqon hale bener to kelawan bener wa'ada tekse janjine iku mung akeh sapa Allah dalika mungkon dukhulal jannah wa haqqahu lan mujudna sapa Allah nahkikna sapa Allah ing wa'dau haqqon kelawan nahkikna tenan manane Allah janji dan nanti pasti diwujudkan wa ta'ala al-aziz zat sing menangan alladzi tiksedat la yaghlibu kang ora iso ngalahno ing ladi apa seun perkara fayamna'ahu mongko iso nyega apa sek ing Allah misale min injazi wati saking lestarekno janjine Allah wa wa'idi lan ancamane Allah. Manane ngeten lho, nak sampean janji mbek anakmu kepen nukono sepeda motor karena keterbatasan kita kan menjadi enggak bisa melakukan. Paham ya? Padahal niatnya ya melakukan. Tapi kalau Allah sekali janji pasti bisa karena enggak ada yang bisa menghalangi Allah. Kalau balen malih kalau kita janji kan kadang kepengin nepati tapi kita enggak cukup mampu menepati. Tapi kalau Allah sekali janji pasti mampu karena nggak ada yang bisa menghalangi Allah. Mulane dijanjeni Allah luwih aman timbang janjeni manusa. Mergo manusa niat ape ora kesampean. Ngger wong ben sejahtera anak bojone, tambah suwe tambah sengsara jare sapa. Iku sing saleh lah, apa sing ora napa? Saleh. Mergo tidak punya kemampuan napa nepati napa? Janji. Benten Allah al-aziz, maknane aziz alladzi la yaghlibu syai'un fayamna'ahu min injazi wa'dihi napa wa wa'idi. Zat yang enggak terkalahkan oleh siapapun sehingga Allah enggak perlu terhalangi untuk melakukan atau untuk merealisasi janjine Allah. Al-Hakimu tur Allah zat sing bijak. Alladzi rupane zat la yadhu kang orang letakno sapa ladi syai'an ing perkara ila fi mahallihi kecuali ing dalam panggonane lagi. Mesti nak apa ila fi mahali kecuali ing dalem panggonane syek manane selalu tepat sasaran. Khalaqa gawe sapa Allah samawati ing pira-pira langit biwiri amadin kelan tanpa cagak. Karauna kang ningali sira ha ing amad. Ail amad tegese amad. Amad iku jamu imadin iku jamak lafat imadin. Wa alamat wa ustuwanatu iku cagak al ustuwanatu iku cagak. Wa tidawu biwiri amadin tarona ha iku sadikun iku beneri. Bi Allah amda gambar yen ora ana cagake mujud aslan babar pisan. Jadi Allah menciptakan langit tanpa tiang yang kamu lihat. Ya memang nyata-nyata enggak ada tiang. Tapi ya tentu ada sistem yang berfungsi kayak tiang ya. Tapi yang jelas enggak kayak tiang yang kita bayangkan kayak tiang rumah, tapi tentu ada sistem yang berfungsi kayak apa? Tiang. Wa al-qamalane istilah pangeranu membuat langit tanpa tiang yang kamu lihat. Maknanya ada tiang tapi enggak lazim yang kita lihat. Wa alqalan umibana sapa Allah taala fil ardi ing dalam bumi rawasi ing pira-pira gunung jibalan tegese pira-pira gunung murtafiatan ingkang dhuwur. Antamida ya Allah tamida supaya ento ora goyang apa aret tataharraka tegese ora goyah apa aret bikum ing sira kabeh. Dadi Allah nggawe gunung iku nggawe patok bumi ben bumi iku tenang. Wabas salan gelar sopo Allah via ing dalam arat mingkul lidah batin sanging saben-saben kewan. Jadi ngeten kita warai sampean wusul ning pangeran nggih. Jadi kula niku sering maos hadis ya.
sering maos hadis, sering maos dawuh Kanjeng Nabi. Sampeyan tak warai carane dadi ahli tauhid nganggo cara reputasi. Misalnya ngeten Kanjeng Nabi nak ngendikan ngeten, ngrungokno nggih. Ya duwahi mal aila ya ghiduha nafaqatun sahha alaila wan nahar. Sebagian riwayat itu yaminur rahmani mal ai la taghiduha nafaqatun sahha alaila wan nahar. Alam taro ya rungokno nggih. Alam taro, apa kamu tidak melihat apa yang dilakukan ma'anfaqo, apa yang sudah diberikan Allah mundu khalaqas samawati wal ardo fa innahu la yaghid ma fi yadihi. Sebagian riwayat itu la taghidu ma fi yadihi. Kalau baleni malih ya, kita warai dadi wong sing parek pangeran sing bil ilmi. Saiki koyo Ruhin mangane sak piring, Mustafa sak piring, bojone ya sak piring. Bojo mangan sak piring kan. Nah. Saiki dinosaurus mangane piro? Hektar kan, gajah sakramanan misalnya. Dawe Kanjeng Nabi nak nerangno cek gampange. Kowe ora usah kuwatir masalah cukupe rezeki. Pangeran niku ora ngarep bangkrut. Delok pangeran mulai gawe langit bumi ku makani kewan pira wae termasuk dinosaurus, onta, gajah. Lho nganti saiki kok ya ora entek apa meneh manganem trimo sak piring. Jadi pangeran nak gawe contoh Kanjeng Nabi nak gawe contoh cek gampange. Artinya kalau Allah menggelar alam seluas ini, kemudian wabas safiya min kulli jabal. Jabal saiki malah sapi cilik-cilik. Dhisik zaman ana dinosaurus wae. Dunyane pangeran mboten apa? Entek kok trimo wedhus cilik-cilik ya semalah enteng. Iku melane pangeran iku Kanjeng Nabi. Nek nerangno ku simpel. Kowe ora tawakal ku piye? Delok le alam taro. Kowe apa ora mikir? Allah iku anfaqo nglakoni infak membiayai hewan sing digawe Allah iku mulai khalaqas samawati wal ardu mulai dhisik. Tapi nganti saiki ora padahal termasuk sing dibiayai iku dinosaurus kan. Mangane piro? Iwak hiu mangane piro? Lah anak paus piro? Lah bojomu mangan sak piringe kok golek kangelan. Gus masyaallah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane kira usah ngumpul duwe akeh-akeh bojom sak piring kecuali bojom kaya dinosaurus mangane. Lah iku mbok rewangi korupsi sumpun mangane sak piring mbok rewangi korupsi. Dadi ku Kanjeng Nabi mulane ora ana wong paham Quran kaya Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi nak nggih mulane kula seneng ngapal hadis mergo wis asa alim-alim ulama nak ngendikan tetep bulet. Nah Kanjeng Nabi ku muji pangeran ku simpel. Ya tuwa himal pangeran ku sugih gak ternilai, gak terbayangkan. Delok lah angen-angen. Wong makane makhluk urip kok mulai gawe langit mbek bumi nganti saiki kok ya ora entek. Dal mau termasuk sing digawe dinosaurus, gajah, iwak hiu, iwak paus macam-macam. Yo kok ora entek. Kowe yo kok keduman mangan nganti sik. Kan salam dhewe kok mangan sak piring mbok rewangi pergawe rino wengi, mbok rewangi korupsi apa-apaan goblok ora barbar. Wong dinosaurus sing mangane akeh wae turu-turu ora mergawe. Kowe mangan sak piring wae kok wae turu mergawe. Ngene nak doloro wis rasa dongakno mari wong kok kurang ajar ngono. Lah iya gajah ku mangane akeh, wae turu wae. Turu. Kowe mangan sak piring wae turu mikir sesuk ora iso turu. Mulane pinter gajah berarti tawakale dhuwur gajah. Iku Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi nak muji pangeran cek simpel. Kula nu niteni iki, kula dari apal sekian hadis. Tetap beda ke kualitas dawuh Nabi. Kalau orang fikih nak ngomong kan bulet. Ya bener tapi bulet. Misalnya ngeten nggih. Ruhin niku gadah pelem ijek pentil. Terus kula tuku. Hen pelem tak tuku. Aku nuku iku kan asumsi pelem iku wis tuwa. Berarti regane kan Ruhin lah ya asumsine pelem tuwa sehingga dengan rego pelem tuwa. Mereka nak pentil kan gak ada regane, wong pentil ujek cuwilik banget. Sekarang sak wit pelem dituku sak juta, asumsi rego pelem apa rego pentil? Jawab. Rego apa? Lho boten rego pelem, nak pentil ora ana regane bocah kok. Pelem pentil ujek pentil, tak tuku sak juta iku nganggo asumsi dadi pelem tuwa apa pentil? Pelem tuwa. Mergo nak diitung pentil kan ora ana wong gelem. Lah itu di Madinah biasa begitu, tentu contohnya kurma ya, tapi tak contoh no pelem ya. Terus Nabi ku rawuh merevolusi cara orang Madinah dagang. Terus Nabi duka, ojo ngono cung,
Gak oleh adol pelem sedurunge ketok apike. Dadi ngenteni wis tuwa. Kena napa ya Rasulullah? Kula pun butuh dhuwit sing tuku nggih purun. Ya kula nggih pun butuh dhuwit sing tumbas wong purun. Kok jenengan haramno? Jawab Nabi ku unik. Nabi itu betul-betul Nabi. Haru jawab Nabi ngeten. Kula hafal hadisnya. Cung aro'aita in mana Allahu as-samra fabima yastakhillu ahadukum mala akhi. Ngene lho Cung, kok misale pentil iku kena angin mbok kena apa terus rusak. Terus kowe mangan donyane dulurmu iku atas nama apa? Fabima yastakhillu ahadukum mala akhi. Lho kowe nampa dhuwit 1 juta iku ora atas nama pelem. Lah saiki pelem iku kena angin entek. Terus kowe mangan dhuwit iku atas nama apa? Darani dagang sing kulak ora entuk. Nangis akhirnya sahabat iku Kanjeng Nabi. Tidak ngendikan simpel. Aro'aita imana Allahu as-samra fabima yastakhillu ahadukum mala akhi. Kemudian tradisi Nabi Jami'ul Kalim itu diwariskan oleh ulama-ulama, termasuk cara tidak memaksakan kehendak. Misalnya jadi kiai maksa kabeh santri mu'alim bener nurut. Kowe dadi wong lanang ben bayangno bojo ya nurut, apian ayu, api pokoke. Dawe ulama-ulama ngeten. Kula nu hafal karena ini menurut saya filsafat kehidupan yang luar biasa. Anta kula baleni malih ya. Anta min nafsika, jadi kamu dari diri kamu sendiri lam tajid min nafsika kullama turid fa kaifa turidu min ghairika kullama turid. Sing kepengin duwe bajayu ora ya kowe, sing kepengin urip enak kan ya kowe, sing kepengin ra duwe utang ora ya kowe, sing kepengin urip duwe akeh ya kowe. Wong kowe duwe karep dhewe ora iso fasilitasi awakmu dhewe, wong liya kok kon nuruti kowe. Anti anta min nafsika lam tajid kullama turid, kamu yang punya keinginan saja ndak bisa memfasilitasi diri kamu untuk supaya sesuai keinginan kamu. Lho wong liya kok kon nuruti karep. Jadi misalnya ngene. Misalnya ke utang wong sugih, sik aku utangi 1 juta. Utangi lho kowe kanca ora gelem utangi 1 juta. Lah sing kepen dhewe sapa? Ya aku. Ya dhewe kok malah ngel-ngelo aku lah opo. Jadi misalnya bojomu mau kon nurut, kowe kudu nurut be aku. Aku iki bojomu ngene-ngene. Turuti sik awakmu dhewe, kowe pengen apa? Di bojo ayu nurut. Lah ya aku ora nurut, berarti kowe dhewe ra iso nganakno sing mbok karep. Jadi mulane wong alim-alim iku mesti tawadhu. Mergo napa? Kok edawa anta lam tajid min nafsika kullama turid. Fa kaifa turidu min ghairika kullama turid. Kamu dengan kapasitas kamu sendiri tidak bisa mewujudkan semua yang kamu inginkan. Bagaimana kamu berharap orang lain mewujudkan yang kamu inginkan? Jadi wong iku ben ora otoriter nak mikir ngoten ya. Kita misalnya ingin alim, kadang dhewe ra iso alim. Mungkin ngapal Al-Quran lanya ra iso, mokso murid tembokon lanya. Kadang bapak wali murid itu udah kurang ajar. Udah ini dia hafal Quran, anaknya kon paksa hafal. Nah hafal, modal 5 tahun kok hafal-hafal. Lah bapak wis 3 tahun gak hafal. Wajar umurku 20 orang hafal. Lah bapak umurnya wis 3 hafal. Udah ini alim, anaknya kon modal paksa alim. Kon iso maca muin lanya. Ya maca se. Wong ngawur-ngawur. Wong kok maksa wong liya, anak wis wong liya, mukalafe wis beda-beda. Eling-eling ya. Anta lam tajid min nafsika kullama turid. Fa kaifa turidu min ghairika kullama. Terus wonten malih tiyang tuwa sowan Nabi ya Rasulullah, anak yang paling saya cintai mau tak kasih uang paling banyak. Yang lainnya ndak, karena saya ndak pati seneng. Nabi takoke lucu. Lalu mereka semua itu ingin baik sama kamu, apa yang kamu senangi tok yang baik sama kamu? Ya ndak, semuanya harus baik sama saya, kan semuanya anak saya. Jadi Nabi, nak ngono ya ora usah. Orang itu kan ndak fair, misalnya dia anak 5, sing paling disayang sing barep. Karpe sing barep dikai akeh mergo paling disayang, tapi si bapak tetap ingin yang 5 ini semuanya hormat. Nabi oleh melehno gampang. Alas tatarju ayakunu fil birri laka sawa. Kamu masih ingin kan semuanya baik sama kamu? Iya ya Rasulullah. Ya kalau gitu jangan, maksudnya jangan beda-bedakan kalau memberi. Itu Nabi. Jadi Nabi itu kalau mendidik itu simple. Ya mau misalnya didik tentang rezeki, nah Allah itu sugih. Ya wong mau kon mikir, delok leh Allah itu nafakoi kewan sing digawe mulai gawe langit bumi. Iku ya fa innahu lam yalhid ma fi yadi. Sebagian riwayat ma fi yamini. Ya nyatane nganti saiki mboten
Entah, lah saiki kowe mikir, nak dinosaurus wae iso mangan, gajah wae iso mangan, iwak hiu wae iso mangan, iwak paus wae iso mangan. Kok trimo kita buta sak piring? Gak iso mangan. Wong paus ra iso ngakali wae iso mangan, kowe tukang ngakali kok golek sak piring wae nganti. Niku gak dadi wabas safiha min kulli napa? Dabal. Dadi sak donya wae dikai mangan. Wa ma min dabatin fil ardi illa ala wa napa? Rizquha. Kok kowe ora tawakal urusan mangan, keliru. Soal mergawe iki ikhtiar ngoten mawon. Wa anzalna lan nurono ingsun fi tetep ing dalem anzalna iltifatun utawi dhamir utawi pindah anil waibati sanging dhamir ghaib. Mestine wa anzala kan wa basafiha. Kan semua dhamirnya tadi kan ghaib kan khalaqas samawati wa alqa wa bassa. Terus saniki diganti dhamir napa? Mutakallim. Dadi fihi tetep ing dalem anzalna iltifatun te pindah anil ghaibati sanging dhamir napa ghaib mestine napa wa anzala tapi niki pindah dhamir mutakalim napa wa anzalna lan nurono ingsun fihi ku tetep ing dalem anzalna iltifatun te iltifat utai pindah anil ghaibati sanging dhamir ghaib awa nurono minas samai sanging langit nurono ma'an ing banyu fa'ambatna mongko maringi tukul ingsun fiha ing dalem arat mingkul izaujin sangi saben-saben pasangan karimin batafia mingkul izaujin sangi saben-saben pasangan karimin kang apik sinfin tegese pasangan utawi bagian sing loro-loro niku hasanin kang bagus. Terus hadza khalqullah hadza utawi iki ku khalqullah iku ciptaane Allah makhluquhu tegese ciptaane Allah faruni mongko merohno sira kabeh ni ingsun mada ing apa khalaqa gawe sapa alladzina wong akeh min duni kang saliyane Allah. Niki masalah ajaran tauhid iku kabeh gaweane Allah. Saiki nak Isa pangeran, Yesus pangeran, nak berhala pangeran, buktekno mereka karire gawe langit bumi. Munamuni pangeran kok ora iso gawe langit bumi. Mesti hadza khalqullah faruni napa mada khalaqal ladzina napa min duni. Mane tauhid paling gampang sing anut Quran. Nah, Yesus pangeran wong lahire ning bumi. Mosok ujuk-ujuk lahir terus mengerani bumi. Wong dene lahir ning bumi. Lah kok enak ra melok gawe melok dadi napa? Pangeran. Kok penak teko-teko dadi napa? Pangeran. Kacau napa? Mane dawuh pangeran hadza khalqullah faruni madza khalaqal ladzina napa min duni. Nah ya pemenang ana tahun Masehi saiki 2017. Lah wong nak pangeran kok ana taune. Lah sedurunge iku pangerane sapa? Wong pangerane lahirnya terlambat. Kacau gak? Kacau. Mulane pangeran nantang. Saiki hadza khalqullah faruni madza khalaqal ladzina napa min duni. Hadza utawi iki kabeh sing tak sebut mulai gawe langit bumi gawe kewan gawe udan iku khalqullah ciptane Allah makhluquhu tegese ciptane Allah faruni mongko meruhna sira kabeh ne ingsun akhbiruni tegese nyritano sira kabeh ne ingsun ya ahli Makkah ya ahli Mekah madza ing apa khalaqa gawe sapa alladzina wong akeh min duni kang saliyane Allah khairihi tegese saliyane Allah alihatukum ana ta sing gawe iku pangeran sira kabeh hatta asraktumuha sehingga nyekutokno sira kabeh ing alihabi iklan Allah taala. Apa betul Tuhan Anda berhala Yesus siapa saja yang kamu anggap Tuhan? Apa betul mereka punya reputasi menciptakan langit napa bumi? Pasti ndak. Lah ngono kok mbok anggap pangeran. Mane teng surat Kahfi wonten napa? Ma asyadduhum khalqas samawati wal ardi bahkan wala khalqan napa anfusihim. Saya tidak pernah melihat mereka yang dituhankan bisa menciptakan langit dan bumi. Bahkan mereka tidak menciptakan diri mereka sendiri. Jadi cara Yesus ditakoki kok iso jujur dadi manusa asal usul yo gak ero. Ngerti-ngerti yo. Jadi was pangeran kok ora roh proses. Kacau. Lane wala khalqana wa anfusih. Wa mautima iku istifhamu ingkar niku istifham ingkar. Mubtadaun yaiku dadi mubtada. Badau tidai bi makna ladzi kan ku maknane ladzi sing bisilati kan klan selai ladzi khabarihu dadi khabare ma. Waruni tilafat aruni iku mu'allikun iku lafat sing naklekno maknane naklekno menghalangi anil amali sanging amal. Wa mau te perkara ba'dahu kang sause aruni iku sadang nggon-nggoni apa ma ba'dahu masaddal maf'ulaini ing panggonane maf'ulun.
baliz zalimuna fi dhalalim mubin. Utai balul intiqali krana pindah baliz zalimun bali utai wong sing zalim-zalim kabeh ku fi dhalalin ing dalam kesesatan mubinin kang jelas. Maksudnya ngaten ini surat Luqman nggih masyhur ya. Luqman niku terus sederenge di mukadimai kalian ayat-ayat tauhid. Tapi badhe niki ngenjang niku masalah Luqman. Jadi kula critane nggih Luqman niku keyakinane ulama sak donya. Niku mboten nabi, hanya tiyang soleh sing diceritakno Quran. Tapi ingat nggih Luqman niku tidak napa nabi. Nah yang masyhur Luqman disebut Al-Hakim itu karena kalau berpikir itu mengandung kebajikan atau kebijakan. Wow sing masyhur gini ku sing diceritakno kitab Hikam. Luqman Hakim itu ditakoi be anake, "Pak, kenapa kalau Anda yakin kebenaran kok tidak pernah mendengar orang lain?" Kalau baleni malih, "Pak, kenapa Anda kalau sudah meyakini satu kebenaran kok tidak peduli sama komentar orang lain?" Terus masyhur sanake dijaning pasar nggawa khimar. Ki Jawa kadang nyontokno jaran, tapi kalau di kitab-kitab memang khimar. Kalau khimar itu lebih kecil. Ya lebih napa? Luqman Hakim numpak digandeng anake. Terus wong sak pasar komen, "Bapak opo iku enak-enakan numpak jaran?" Anake nuntun. Akhirnya terus, "Ya cung kowe sing numpak, bapak sing nuntun." Terus dikomen meneh, "Cah cilik ra sopan, bapake nuntun, anake lenges-lenges napa?" Numpak. Wis loro kan? Cek salah kan? Saiki kemungkinane bener tumpaki wong loro. Kok aneh jaran sitok ditumpaki. Aneh. Terakhir luwih aneh meneh dituntun wong loro. Niku karepe piye wong jaran sitok kok dituntun. Lho. Wis roh aja ngomongane wong liya kabeh kok. Kabeh kok napa? Salah. Lha iku wong iku wis ngoten niku. Dadi wong iku nak nuruti omongane wong iku kabeh iki napa? Salah. Di ngaji kaya ngene iki ku turu waya anake turu ora ngejak anake malah tinggal ngaji. Salah ge cara bojomu nggih. Salah. Jadi pokoknya nek nuruti omongane wong men disebut ridon nas khayatun la tudrok napa ridon nas khayatun la tudrok. Jadi kitab Hikam sing terkenal ngono ditutup mek kata-kata napa ridon nas khayatun la tudrok. Golek ridane wong asal orang semua kamu paksa nerima cara pandang Anda itu ghayatun la tudrok. Itu sama dengan batas yang nggak mungkin kesampaian. Makanya kalau suwon sampean jangan pernah kagum sama tokoh-tokoh sing ini diterima semua pihak. Berarti wong fasik ya setuju, wong soleh setuju ya ora mungkin. Wong soleh wong fasik beda selera. Misalnya operasi kelamin, mesti wong soleh itu menentang, wong kok operasi kelamin. Wong fasik nggak masalah. Justru tuh Quran turun itu jenenge lil furqan. Furqan misano hak ambek misano napa? Batil. Lah saiki wae tokoh dipuji semua pihak menerima cuma dia semua mungkin wong soleh wong fasik mesti selerane beda. Napa sing terkenal di akhir surat Tobat nih napa maka nali ahlil madinati wa man hawlahum minal a'rab ayatakhallafu ar-rasulillahi wala yarubu bi anfusihim napa an-nafsi. Dados riyen putune Zubair nu sahabat Zubair bin Awam. Ya Zubair bin Awam lu gak ada anak namanya Abdul bin sinten Zubair nggih. Zubair niku nak anake cilik digendong. Niku senengane drijine dilebokno gegere bapake. Nggih, drijine dilebokno bekas luka teng napa? Gegere bapake. Jadi dulu ketika perang Uhud dan berbagai peristiwa semua panah yang mengarah ke Nabi niku didekengi mbek sahabat niku dengan tubuhnya. Karena mereka mikir kalau sama-sama mati mendingan kita ketimbang nopo Nabi. Nah ini yang disebut Nabi adalah orang yang paling diperhatikan orang mukmin dibanding dirinya apa sendiri. Tentu keselamatan Nabi ya di atas keselamatan orang apa mukmin. Kepentingan Nabi juga di atas kepentingan orang apa mukmin. Karena Nabi ngajak neng keselamatan di dunia akhirat, sementara kepentingan orang mukmin kadang hanya nuruti nafsu sing ndadekno celaka dunia napa akhirat. Niku sing disebut maka nali ahlil madinati man haulahum minal a'rab ayatakhallafu ar-rasulillahi wala yurabu bi anfusim napa an-nafsi. Sehingga dalam konteks ini rungokno tenan ya. Nabi itu khususnya Nabi karena Nabi pasti benar. Itu tidak nerima alasan keluarga. Makanya kalau ada orang bilang
dijak Kanjeng Nabi, "Acung melok aku." Kok alasannya Kanjeng Nabi kalau gak ada anak alit atau bojo kula ejek meteng, itu gak bisa diterima. Misalnya dengan alasan syaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana. Ya Rasulullah, saya ini sibuk ngurus keluarga, ngurus harta, maka mohon diampuni. Padahal mereka sudah bilang mohon itu tidak bisa diterima. Karena logikanya adalah perintahnya Nabi adalah perintah Allah, karena Nabi pasti tidak melakukan perintah kecuali diperintah Allah. Disebut nama wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi tidak pernah ngendikan berdasar nafsu, tapi pasti itu perintah dari Allah. Sementara kamu demi anak istri itu pasti nafsu. Kowe mentengno bojo kan mergo wedi ra iso ngloni, tetap nafsu. Mentengno anak mergo sampeyan nak tuwa ora ono sing ngrumat. Semuanya itu mesti pertimbangannya nafsu. Meskipun kowe ngeklaim ku kasih sayang opo lah sak muni-munimu, tapi ujung-ujungnya iku nafsu. Tinggal mulai bojo berat, ora radi anak sing ngrumat tuwa sapa. Nah, makanya orang mukmin sekali Nabi ngendikan, maka tidak ada hukum apapun kecuali harus ngikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ngendikan Imam Syafi'i, beliau dalam bermadzhab niru ono tenan ben ngerti fikih sampean. Laisa li ahadin ba'da Rasulillahi qaulun. Enggak ada siapapun mustahid, apapun kias itu jali. Kias jali itu logikanya begitu nampak sekali, argumentasi hukumnya yang nampak sekali, tapi itu batal demi hukum jika Rasulullah tidak menggariskan demikian. Jadi misalnya fikih wis dihitung secara sistematik, secara metodologis semuanya begini, tapi Nabi kok tidak seperti itu, tetap dimenangkan apa? Nabi, meskipun itu nyulayani kias jali. Kias jali itu argumentasi yang sangat-sangat jelas. Orang terima jelas tapi sangat-sangat jelas. Itu harus digugurkan demi apa yang dikatakan apa? Nabi itu. Makanya Imam Syafi'i masyhur ngendikan masokha minal hadis wa madzhabi. Asal hadis itu sahih maka itu mazhab saya. Contoh yang paling mudah itu begini, teman tak warai ngaji fikih. Uyah kira uyah, ya uyahmu lho. Najis lho. Najis. Ketika uyahmu sak titik itu di gelas, kemudian disori banyu sak gelas menjadi gelas penuh, gelasnya ikut najis dah? Ikut, karena enggak apa? Enggak dua kolah atau di bawah dua kolah. Terus ketika pulpen ada uyah sampean, terus kena tangannya sampean jadi najis dah? Najis, karena yang bersentuhan dengan najis pasti menjadi apa? Najis. Itu kaidah fikih. Jadi asal air itu tidak posisi warid sing dijokno, saya ulang lagi, kecuali air posisi dijokno, misalnya tangannya sampean kena uyah terus mbok gebyur banyu, itu suci. Tapi kalau uyah itu di gelas, kemudian air itu dijokno tapi saat posisi di apa? Di gelas, itu najis semua. Poin intinya ngeten ae, sampean rungokno kok mengke sampean paham duduk perkara ini. Sesuatu yang kena najis itu pasti menjadi apa? Najis. Nah, dan itu kaidah yang diakui semua ulama seluruh dunia. Tapi problemnya secara riwayat adalah kata Sayyidah Aisyah, saya sering ro'i mani dari bajunya Rasulullah. Saya ulang lagi, kuntu ufarriku mani ya Rasulillah min sobi. Kulo sering ngeroi manine Nabi di bajunya Nabi, kemudian Nabi sholat dan tidak membasuh baju itu. Singkat cerita, akhirnya mau tidak mau ulama seluruh dunia mujma'ah mengatakan mani itu suci. Sampeyan keyakinane mani suci apa najis? Suci. Nah, orang mani itu najis. Keyakinanmu mani suci apa? Suci. Bang ulama satunya darani mani itu suci. Nah, padahal ini menyulayani ku bedani teori kias jali. Mani ini kan keluar dari makhrajul bauli. Gelem ra gelem mani ku umpama suci lah itu kan keluar dari makhrajul bauli, tempat yang dipakai keluar kencing, air seni. Mani pasti keluar lewat situ. Logikanya kalau mani yang cair ini lewat sesuatu yang ada najis, logikanya akan kena najis. Dan itu Imam Syafi'i disoal. Masyhur itu perdebatan Imam Syafi'i sama ulama seangkatannya, sampai beliau dimaki-maki. Laukanal maniyyu tahiran lakana fi makhrajihi ma yunajjisuhu. Kula nganti apal tak biring nganti saiki. Saya ulang lagi ya. Laukanal maniyyu tahiran lakana fi makhrajihi ma yunajjisuhu. Kalaupun mani itu suci, toh nanti kalau keluar pasti tersentuh oleh sesuatu yang menajiskan, karena dia harus keluar lewat makhrajul baul.
Terus Imam Syafi'i marah besar tuh masyhur, sampai Imam Syafi'i darah nasirus sunnah. Sudah saya katakan kita berfikih itu berdasar dawuh Nabi. Sing duwe Islam ku Nabi, nak muni Nabi ra muni najis kira usah cangkeman. Kok nganggo kias barang ku nak ra ana dawuh Nabi. Wong Nabi sing ngendikan kok ijek mbok kias. Napa kowe ape dadi nabi? Ya sudah seperti itu. Karena ya tadi an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatum. Jadi dalam fikih sekalipun kalau Nabi sudah ngendikan itu kias jali, itu enggak ganggu. Makanya kemarin seperti perdebatan kiblat di Kemenak itu. Masjid-masjid mana diarahkan ke kiblat dibenarkan lagi karena enggak presisi, enggak persis. Itu ulama-ulama alim menentang karena kalau nurut tidak persis, Masjid Madinah itu madhep Mekah itu ya enggak persis. Rumah samu Masjid Demak tok sing ora persis. Masjid Madinah itu madhep kiblatnya itu enggak persis. Takokno wong sing ahli falak. Tapi kiblat itu ajarannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora kudu persis agar Nabi ngajari ngono ya ngono. Ora kudu persisan. Kira malah di Islam kecangkeman. Di Islam tenang gak kowe ribet. Karena tadi nak nuruti kias jali fikih, angger barang kena najis ya najis. Ya mau dalane uyah kan najis wong kena uyah mani lewat. Dalane uyah. Itu satu. Terus dari Imam Syafi'i kita harus menerima konsep Nabi kalau mani itu suci. Karena andaikan tidak suci maka Sayyidah Aisyah harus mengumbah mani. Tapi nyatanya ndak. Dua, wong iku nak mani ku najis, kowe ya najis. Wong materine sangka najis. Jadi sing darani mani mau najis berarti wong iku ya najis. Mergo materine najis. Jadi panjang. Kemudian ada kaidah lagi misalnya dalam fikih. Min asbabin najsi itu al-mautu. Di antara sebab najis itu adalah kematian. Kita ulang fikih, ben ngerti fikih. Wong kok amen roe swarga neraka tak ulang fikih. Saiki sapi ku suci ta ora? Suci. Nak mati batang najis. Wedhus suci, nak mati batang najis. Itu fikih dan kita sepakat seperti itu. Maksudnya asal mati batang maksudnya buatan mati disembelih. Berarti min asbabin najsi adalah al-maut. Sekarang berhubung manusa iku mati, misalnya Ruhin mati, Mustafa mati, Imam Malik ya darani najis. Padahal mayit ini nanti disolati, mulai wajib didusi cara filosofi Imam Malik. Nah, jadi, mayit ini nanti disolati. Syaratnya wong solat itu suci tora, suci. Lama karena mayit itu disolati maka harus suci. Karena ada sebab najis yaitu al-mautu, maka harus dimandikan, disucikan. Ya masuk akal. Mana kena mati, didusi ben sah, disolati. Nak orang didusi ya oleh disolati. Itu kan fikih yang jelimet. Ya sudah, harusnya kaidahnya seperti itu. Harusnya. Tapi ada satu kejadian di mana matinya orang syahid kata Nabi rasa didusi. Padahal ada sebab najis yaitu kematian. Tapi Nabi yang ngendikan ya sami'na wa ta'na. Lalu surga protes. Bedanya apa yang mati syahid sama ndak? Cek beda, cek ra beda. Wong Nabi sing duwe Islam bedakno ya pokoke sami'na. Harusnya orang yang mati syahid pun kena sebab najis yaitu mati. Tapi Nabi ngendikan suci yo, suci. Nah itu disebut an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim dalam semua konteks. Makanya masyhur ngendikan mulane ki aja ngaji fikih tok, kudu setengah apal Bukhari nek dadi ulama. Ben roh nak utekem kadang beda mek uteke Nabi. Dan sing kudu dibengkel ya utekem aja uteke Nabi ngono lho maksudnya. Lho Nabi ku unik lho. Lho kula niku mboten sombong, kula es kecelok cerdas. Iku kadang iku kagum tenan. Maksudnya iku apa ya, logika nubuah itu beda sama logika utek-utek. Mana utekem wis kecampuran LSM barang malah kacau. Misalnya gini tak contohno. Mesti kowe iku keliru. Ya umpama bener mergo tak ulang asline ke keliru. Ya misalnya contohnya ngene, kula niku melarat misalnya. Melarat terus ketika proses melarat itu ditulung Mustafa, Ruhin, pokoke ditulung terus. Nanti aku sugih. Barang aku sugih, aku nak di dhuwit tak kena Mas Abu. Ya saya ngerti duit tak kena Mas Abu. Lah terus Ruhin mbek Mustafa ini kena pembisik. Wah, Gus Bayu anti sejarah, anti masa lalu. Mau melarate mbek kita kok
bareng mapan ini abu meneh mapan terus digo wayah bareng malah cangkeme do didi mergo ana kiai iku dhisik salami templek terus bareng wayah nyalim templek leren alasane wong nyata ora fitnah nyata perkarane salam templek asem ae memang saku dienggo nggih pondok ta apa jebule dienggo wayah kene sing nyalami templek ra wayah kono iku langsung dinten kejogeman ngono mbek aku kualat tapi ana kiai sing nasibe ngono kono ya kiai sing latihan nek sing papan atas iso ora nah Nabi itu biasa seperti itu. Saya ulang lagi, Nabi itu seperti itu biasa. Ketika diprotes, logikanya kan gak masuk akal. Mestinya yang punya masa lalu sejarah luwih diwongno, mergo sing kanca kerja, kanca golekno dhuwit. Tapi Nabi ndak nak ngamal nih Mas Abu, sing loro iki dibarno. Wah itu sahabat gak kuat akhirnya protes. Singkat cerita, itu yang masyhur itu tarikh. Nabi ketika miskin diusir dari Mekah sing rumat so, orang Ansor. Wah dibiayai sak sahabate, sak muhajirin dibiayai kabeh wong Ansor. Tapi ketika Nabi mapan dan sudah Fathu Mekah, Mekah dikuasai Nabi. Itu kalau ada kelebihan uang atau kelebihan dikekno wong kafir Mekah, dikekno wong Mekah sing melarat-melarat sing utawa ya ora melarat tapi jaluk. Dikekno. Akhirnya orang-orang Ansor kan yang tentu yang enggak dewasa itu komplain. Kalau melarat sama kita anak sugih keluargane. Karena orang Mekah itu keluargane Nabi. Nabi dengar itu masyhur, Nabi dengar itu dan Nabi gak tersinggung. Terus orang Ansor dikumpulkan semua, masyhur. Ternyata logika nubuah gini, wong Ansor ora biasa ngamal mbek Nabi. Ngamal itu mesti diganjar, ngamal, memberi, menolong. Ulang lagi, jenenge ngamal berarti memberi, menolong, mengamal. Keren gak? Keren, heroik. Pangkat sing wis heroik memberi iki terusno wae nganti mati. Lah nek kowe njaluk tak kei berarti kowe zaman ngamal njuk imbalan. Berarti pangkatmu ini heroik, saiki murahan, heroik, saiki arep-arep. Iku nubuwah wis ora ngarah wong diutek ngono agak nabi. Akhirnya lho iki lho bar heroik kok turun pangkat tomak ngatok. Isin gak cara wong di selera. Lho wong sing di selera waras biasa nulung nabi kemudian pas nabi wis fathu wis keren, wis sugih kepingine njaluk nabi. Isin gak? Puluhan tahun jadi pahlawan pas Nabi sepuh kue Nabi gak ileh dhisik kan tau tak kei isin gak wong waras lho maksudnya iki bakas lah Nabi gak kepengin wong Ansor sing wis keren ngono iku dhe pangkat jaluk sok ngekeki kok guri-guri dhe pangkat jaluk nuwangis wong Ansor nuwangis sadar betapa otak mereka itu gak sebanding dengan nubuah wis sajongke sing biasa ngekeki biasa malah terus wae nganti mati. Kowe apa ora isin imanem sing wis seneng nabi saiki aku dadi nabi mbok jaluki berarti mbok konversi dadi materi kok ora isin wong sing mbok kekno aku iku kowe golek ridane Allah mbek Rasul toh ya ora tak nggo kepentingan pribadi nggo gawe masjid Nabawi masjid Kuba macam-macam kok terus saiki aku sugih mbok jaluk meneh padahal sugihku kok Allah kon ngedekno Islam aku gedekno Islam ya tak kena Mekah-Mekah iku ben gelem Islam to Islame sing mualaf iku dadi apik nangis radina billahi robba wa bil islami dina bi Muhammadin nabiyya wa rasulah radina qismatan terus masyhur mpun nabi kula ridho mpun jangan atur piye mawon kula ridho ya, tapi wong saiki kan pikirane LSM kabeh ngrasa akrab ora dijak lunga tersinggung misalnya aku akrab mbek Ruhin itu melarat sarapan tak kei duit tak kei misalnya bedino awor aku bar seminggu aku lunga Jakarta nggo Innova cek kosong kok ora tak pamiti kanca kok ngono wis bedino di rumah iku cek gak trimo nak wong Jawa kowe di kanca akrab melarat cek sugih kaya majikan lunga ora mbok jak tersinggung akhirnya kene kanca tapi ngeke alasan sepurane ya aku lunga tapi ra jak aku mbek bojoku misale ra mbek bojoku sepurane ya aku kesusu. Mulane jari Imam Syafi'i kanca top ku kanca sing ra perlu penjelasan. Nek perlu penjelasan ku gak kanca. Perkarane modale suudon. Lah iku ning Jawa niku hebat. Sing suudon ku dianggap cerdas. Iya ya akrab kok ditinggal. Dadi duet kebodohan itu biasa. Dadi misale mau sing melarat wong komplain, wong lungone Jakarta mobil kosong kok ora dijak. Lungone ku sing dukung akeh. Iya ya kanca kok ngono. Malah ngajak wong liya lagi kenal liya kok ngono. Dadi aneh wong Jawa. Cara akal nubuah, tapi cara akal ngene-ngene iki ya adone ngono. Lah ki milih di akal nubuah mbek akal ngene-ngene iki. Ya milih akal ngene-ngene wong kowe ra nabi. Cuma tak terangno nabi ku beda carane. Kok kula cerita nabi ku beda.
Dadi ora kena ditebak. Lha iku barokah maca hadis. Kowe roh nak cara berpikir Nabi iku beda. Terus masuk akal, sausé diangen-angen masuk akal. Ya tapi kan angel dia akal. Terus contoh meneh. Nabi ku nak ana wong kok mulya banget. Itu jarang dikei itu. Jare Nabi itu kan kancane jenengan kok ora tak mbokei sing iku Islam anyaran mbokei jare. Imane dekne ku iman sing kuat, mentale memberi Islam. Nah iki mentale lagi ingin mendapat dari Islam. Mulane tak kei ata'allafuhum alal Islam. Mulane ning zakat termasuk sing digawe adalah wal muallafati qulubuhum. Ora ono ning zakat kok lil ulama al amilin wal auliya al mukhlisin ora ono. Masa saiki ora ke salah kaprah malah ulama e zakat innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ono innamas shadaqatu lil ulama il amilina wal auliya il muqarrabin wasyuhada wasolihin ora ono. Iki kan orang-orang keren kudune dengan Islam memberi kok malah bola teh mendapat. Tapi ilmu koyo kula niki wis langka padahal mesti bener. Ora mungkin bener kan mesti mungkin kula mau nerjemah apa sing didhawuhna Nabi nang hadis-hadis sahih. Itu nubuwah, beda cara berpikir Nabi itu beda. Terus kedua, Nabi itu punya kemampuan akal yang susah menerima nubuwah pun nak Nabi nerangno itu udah gampang. Nah itu memang kemampuan disebut uti itu jawami al kalim. Saya itu punya kemampuan memaksakan kebenaran ke otak manusia dari Nabi. Uti itu jawami al kalim. Misalnya gini, itu masyhur, saya teruskan cerita tadi. Ketika Mekah itu sudah kebuka dan Nabi itu nyaman di Mekah, nyaman sekali karena memang kampung halaman, kelihatan asik, ketemu misanan, minduan, ya pokoknya asik lah, happy. Orang-orang Ansar mulai khawatir. Dulu Nabi diusir dari Mekah kan karena lemah. Sekarang Mekah sudah dikuasai Nabi, pasti Nabi nanti kerasan ke Mekah dan tidak mau kembali ke Medina. Terus kata Nabi, dengar itu ya gak tersinggung. Terus kalau ada uang kelebihan ya dikasihkan misanan, minduan orang Mekah, orang Medina gak dikasih sama sekali. Ketika itu dipergunjingkan, terus Nabi dawuhe lucu Nabi. Ya dawuhe ringan nih. Jong delok wong-wong sing tak kei wedhus bar muleh nggo wedhus, sing seneng dhuwit tak kei dhuwit ya muleh, sing seneng unta tak kei unta ya muleh. Engko kowe muleh nggawa aku. Wa tarjiuna antum bi Rasulillah ila rihalikum. Atardona ayarji annasu bisyati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Wong Mekah bar tak kei muleh terus kowe kok muleh nggawa aku mara Medina. Kowe milih ndi nggawa wedhus mbek nggawa Rasulullah? Wah, gue milih nggawa jenengan pun kakek kabeh pun. Artinya apa? Akhirnya orang Ansor sadar bahwa mendapat Rasulullah itu enggak terbandingkan atau tertandingi oleh materi. Iku masyhur hadis itu atardona ayarji annasu bil syati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Wong Mekah itu tak kei dhuwit muleh. Kowe muleh kok nggawa aku. Mulane Rasulullah akhirnya badhe Fatih Mekah kembali ke Medina. Wong Medina sewenang. Wis donya kekno Mekah Nabi, penting kula untuk jenengan. Ini akal nubuwah. Lah cara akal LSM, cara akal sampean kan yang berjasa banyak ya nanti mendapat banyak. Meneh partai politik tambah kudu untuk akeh. Ngamal sithik kepentok akeh meneh ngamal akeh. Nah, teori seperti ini nubuah ini diwaris Abu Bakar radhiyallahu anhu ketika beliau jadi khalifah. Kadang orang Islam anyaran itu sekretaris negara. Sing ahli Badrin sing suwi berjuang malah cara saiki mau RT, mau RW. Do protes, ya ana sing protes. Ini gimana? Jadi Abu Bakar, mulyane wong Badar iku wis mulya indawa. Dadi jabatan dunya iku wis ben dipek-pek wong sing rai-rai dunya. Itu nubuah. Sehingga orang biar terlatih dengan derajat di akhirat. Lah saiki gak Kang wong dilatih derajat dunia. Misalnya ngeten contoh semaling gampang sing kula lakoni, wong kabeh wong saleh sak donya nglakoni. Kowe anggere bengi kan sujud. Paling gak salat isya lan ada tahajud gitu ora. Isya lah misalnya. Isya kan yo bengi, napa? Isya kan yo bengi. Ketika kita sujud, itu nikmat yang luar biasa. Dan itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Sekali lagi itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Kemudian ada negara maju kayak Amerika, Donald Trump sudah tahu sujud. Kamu nggak pernah terlintas kalau mereka itu a'dhamu minna, lebih agung, lebih keren ketimbang kita. Karena kita sujud, mereka tidak sujud. Sehingga dengan cara berpikir seperti ini kita nggak pernah terlintas mengatakan misalnya Singapura lebih baik ketimbang kita, orang kaya lebih baik ketimbang kita. Karena kita dari awal nganggap derajat akhirat itu segala-galanya, yaitu kita ditakdir menjadi orang yang sujud atau orang yang iman kepada Rasulullah SAW. Dengan cara berpikir seperti ini, kalau ahlu badrin itu sudah ahlu badrin itu kan diapresiasi Allah lewat Quran.
bahwa kamu pasti diridhoni Allah. Dengan status seperti itu ning donya CRT, CRW, cek pengurus ranting wis gak terlintas tersiksa. Mereka yang sudah bangga dengan ahla badrin jangan kamu rayu. Melok perang kok jebule ketua RT, minimal kan pakil perdana menteri. Ojo latih ngono. Akhirat sing walal akhiratu khairul laka minal ula kok terus mbok latih ula. Misale kaya kula ngenten. Kula misale kecelok wong alim. Kok misale kula dadi RT ora tersinggung meskipun lurahe ruhin. Cara kula ya biasa wae. Ben donya pek ngono. Barang donya pek wong kriting-kriting ben. Tapi kita ini ndak. Kita sekarang zaman akhir lucu. Tambah ngerasa soleh, tambah ngerasa kudu entuk akeh. Lho kok aneh wong soleh kok orientasine akhirat malah dunya. Jadi zaman akhir kok maco. Tapi ya pantas kacau manjen zaman akhir. Enggak masalah manjen mata kacau. Tapi kan lucu, kita ini katanya soleh, orientasinya akhirat, tapi nak dunya kudu entuk paling. Lalu solehmu atas nama apa? Ning dinggon wong soleh orientasinya akhirat. Masyhur dawuh wong soleh-soleh dhisik. Rodina billahi kisman apa lana ilmun walil a'da imalun. Kita wis rido cek musuh-musuh kita di dunia akil lah sementing kita untuk nopo ilmu. Tapi sekarang enggak, orang itu dilatih mengkonversi kesolehan akhirat dengan mendapat dunia. Itu bahaya, ganggu kelangsungan Islam bahaya. Nanti orang itu enggak latihan ikhlas. Dicara kula ngeten iki. Kula nak kiai ini jenengan. Kok misalnya untuk salam template 200.000, mubalek sing ra kiai musangon 2 juta, kalau ya ora tersinggung barang dunya wae. Memang harus dilatih seperti itu. Kalau saya sudah nikmati mulang mari ridane Allah. Ya wis mulang mari ridane Allah. Cek entuk dunya cek ora wis seneng wong mulang mari entuk ridane Allah. Barang mulang wis suwi puluhan tahun krungu ana mubalek mau pidato 2 jam tok 2 juta grembang mestine ra aku. Lho iku lama opo iku duti PHK iku ngono. Nek wis ulama ya wis bangga mek mulang mari ridane Allah titik wis. Nek golek ridane Allah ya wis dunya dianggap sepele. Kudu dilatih. Aku nek ngomong tok lho ngene iki ora paham. Ajane aku ora seneng ngamuk. Tapi nek ra diamuk ora paham ya wajib ngamuk. Mulai Nabi Musa itu faraja Musa ila qaumi khutban apa asif khutban itu marah besar. Kamu mati diterangno gak paham. Saiki ku kacau. Misalnya kue Quranem fasih, makhratem fasih, mau mulang musola santrine loro, ana ora pati fasih nggih TP iki gedhe, lewaris, wisudane gedhe untuk duwe akeh gremeng. Gak fasih kok dihormati. Lah kene ku fasih golek ridane Allah apa golek dhuwit, golek dhuwit ngomong. Bareng kon ngomong gak pantes isin. Nah isin ora usah ngomong. Aneh-aneh, ikhlas kok ora menisan. Itu nubuah. Jadi nubuah itu kalau nikmati ikhlas itu luar biasa. Lah nek kowe wis derajate nubuah ngene iki iku koyo sing disairno porong sufi-sufi dhisik. Kula bolak-balik matur koyo istilah kok Habib Syah iku. Tapi itu nagamanya orang-orang dulu. Nika atas laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taron namtu napa fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Cara berpikirmu laula kaya zinatal wujudi. Andekan ndak kamu ya Rasulullah ma toba aisi wala wujudi. Wujud saya itu ndak ada gunanya. Karena kita hidup kayak hewan, wae mangan-mangan, wae kawin-kawin. Baru kayak ajaran Nabi kita sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Dan itu inti hidup ya sujud itu. Mane wala taron namtu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Dan andai kan ndak karena hidayat Rasulullah kita ndak pernah menikmati rukuk dan sujud. Jadi dulu lama itu nak sujud sampai diredakseno wala taron namtu, taron maknane nyanyi. Karena ajaranmu ya Rasulullah, saya kalau sujud tuh nyanyi-nyanyi. Maksudnya nyanyi-nyanyi itu sangat menikmati. Saya gak wong do biasa sujud tapi ngeluh sari wangi ngene jujur rezekiku angel kok enak wong-wong sing ora tau sujud. Berarti kamu nganggap sujud itu belum menganggap lebih nikmat ketimbang dunia dan seisinya. Padahal dawuh Nabi, somben nek ning akhirat jong kowe tau sujud pisan iku ngalang-alangi donya sak isine. Karena orang yang nggak pernah sujud di neraka, kamu pernah sujud di surga, dan surga itu fasilitasnya jauh di atas dunia. Tapi kita sujud tuh bolak-balik. Traweh tok sujudnya ping pira? Ping 40, masa bianter ngono. Ono ping 40 ono luwih. Kan traweh iku 20 rakaat ya. 20 rakaat sujudnya piro? Pindho ya? 40. Iya. 40 tapi ratu maknina war. Bingung ngomong.
Kula nak tarawih nang makmum, perkarane ana salah ben takok pangeran. Hak sujud kok ngodang, kok cepete ngono. Lah imame cepet Gusti. Jarene makmum kok nanut imam. Lan imame yang diburu sebenarnya. Iya, cara fikih kan wajibu alal makmumi mutabaatul imam. Makmum wajib manut imam. Dadi sampean tak kok pengiran. Hak salat cepet ra teman imame Gusti. Kau kan wajib manut imam. Hari imam takut. Imam kenapa kok cepet permintaan pasar? Bebas hisab. Lah imam sampai gitu ya karena tahu konsumennya mintanya seperti itu. Wong jajal suwi ya langgare sepi. Wong jana-jana nak tarawih takok, sing cepet ndi. Ora kok sing apik di. Cepet di. Mula nate teng Lasem iku ana imam sepuh, lagi ape mara imaman Pak Fuad sing guri. Waduh, kok bayi ku suwi. Sing guri-guri langsung lho kecewa deh. Mestine imame iku rogen jebule wong sepuh. Wah, ojo beda. Kalau nanti saya ora tau ngimam traweh. Perkara niku kula ora siap tanggung jawab dadi makmum. Cara aku nak kesuwen lah ya keberatan wis. Dadi wis muga-muga tampa pangeran ngono wis. Tapi sampean tak latih berpikir nubuwah nggih, kudu latihan Kang. Mun nang ngandel kula. Ning donya mampir ngombe, awak dhewe sedaya lengkas yo mati. Misale umur paling rata-rata 70. Bariku mati. Ketika kita mati, yang kita kenang di dunia itu hanya sujud karena itu perintahnya Allah wasjud waqtarib. Kita ini di dunia disuruh sujud, ora dikon sugih, ora dikon jabat kon sujud. Meskipun kamu enggak apa-apa, punya jabatan enggak apa-apa, punya uang enggak apa-apa, tapi perintah Allah itu disuruh sujud. Dan kita sujud. Soal sugih melarat itu biasa lah. Sing sugih ben sugih sing melarat dunia. Tapi identitas sejati kita disuruh hidup karena untuk sujud. Kita sudah sujud. Berarti punya nikmat yang untuk membeli surga. Kemudian setelah sujud yang dapat surga kamu ngeluh perkara ra sepeda motor, perkara ra sugih teko eleke ngono. Berarti sujud itu mrung iso wala taron namtu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Lah itu nubuwah. Mane masyhur. Nabi nak lagi banyak problem. Iku Nabi mlebu metu takok Aisyah, "Kenapa ya Rasulullah? Bilal kok ora teko-teko Bilal?" Terus ketika Bilal azan. Nah, azan Bilal kalau mau azan napak Nabi untuk persiapan salat. Nangis Nabi suweneng terus tanah waro wajhu. Ta'anna hakit atu samsin. Nabi terus kowe tok suweneng bar ketok sumpek diundang Bilal salat tuh seneng. Arifna ya Bilal, arif ngeke istirahat sira nak ingsun ya Bilal. Yo Bilal lang salat cepet aku kayak istirahat. Jadi Nabi itu nganggap salat itu istirahat. Mulane masyhur wa qurratu aini fi salat, ketenangan jiwaku itu saat salat. Umate ta lagi muangan ora kentong. Waduh. Ora kok yo syafaat iki piye sih. Ya tapi ora Nabi ben ngene iki. Tapi cek bedane kakean, maksud apa? Bedane ku kakean. Nabi itu nak nyifati sholat arihna ya Bilal, kasih aku istirahat. Nabi sebagai pemimpin besar kan ngadepi perang, ngadepi Yahudi, Nasrani, ada penggulingan, ada makar, ada orang munafik sing nang ngarepe manis gurine bodoh itu kan tegangnya luar biasa nak nuruti tegang. Tapi Nabi itu kalau tegang lebu metu terus Bilal ora teko-teko. Bareng Bilal teko ni arifna ya Bilal terus soweneng. Udah kalau sholat itu Nabi. Nyuwaman ketok nyuwaman. Saking nyamane nak maca 200 ayat kaya. Wani ge makmum Nabi pinten? 200. Iku ana sahabat sing gambar, aku tahu jajal Nabi ku salat takbir, tak tinggal mulai nyembelih wedhus, tak beleh, tak klulangi, tak masak, aku mangan balik Nabi cek rakaat pertama. Ya jajal. Dhisik kan ora ana jam tes-tesane ngono, wani ge. Mulane Nabi cara roh tarawih model Wonokrama, model jejeran, model. Padahal Wonokrama wis apik. Wis standar. Wong roh tarawih ndi Blitar. Wah. Padahal Wonokrama Kudus wis apik wis. Blitar piro? 2 menit. 7. Piye wis. Iku mate Nabi Sulaiman, yo ora mate Nabi Muhammad. Rumate Yusuf sapa sing tukang nggawa Raja Bilqis itu Asif bin Barkhia itu. Model kilat ya. Aku lho ngoten iki ora tau iku piye karepe iki piye.
Tapi ya coba kritik saya gue ora. So usah dikomentari wong akeh. 7 menit. 7 menit itu dibagi 20. Piro iku? Min piro iku? 7 dibagi 20 piro? 2 gak nganti, Kang. Hah? 7 dibagi kan 20 rakaat dibagi 7. Hah? 2 koma ya? Berarti per salam itu berapa menit? Kok ono le Kang? 1 menit toh. 1 menit 3 rakaat. 1 menit 3 rakaat ya. Lah Fatihah mau pirang huruf. Terlalu ya. Makmum Nabi lo seru 200 rakaat 200 apa ayat Nabi yo enjoy wasik sing makmum yo asik padha pahame padha saleh diame napa bar dosa wenang bar salat mergo kaya wis istirahat wa qurratu aini fi shalat iku yo keren napa yo ana sahabat iseng jajal mektoni sinten salate Nabi. Nah, ning daerah kula mboten ngerti imam wis suwi Mas. Barno sik tinggal ngopi, cek suwi iku. Tapi nyata lho, umpama kowe iku wis ora kudu sesoleh Nabi keduren. Misalnya kowe nyaman, misalnya Said Ali Zainal Abidin itu beliau 1 hari itu sholat 1000 rakaat. Ketika ditanya, kenapa engkau sholat 1000 kata beliau tuh gini. Sakjane aku pengen sholat mau 2 rakaat. Ya 2 rakaat til. Bareng bar sholat 2 rakaat, ya Allah matur nuwun Gusti jenengan rezekani sholat ketika orang lain dalam kesesatan, ketika orang lain menikmati kebatilan, jenengan nakdir kula nikmati kesolehan, gini ku sujud teng jenengan. Kula syukur Gusti, takbir meneh takbir syukur, sholat neh 2 rakaat. Terus syukur meneh. Matur nuwun Gusti, wong wis ribet urusan dunya, urusan batil, urusan gento, kok jenengan nakdir kula sholat, syukur sholat meneh wis 6. Kalau nanti jajal mau kuat 100 rakaat, tapi aku tahu lumayan nanti bang gue. Aku tahu sholat ranjarak itu jadi 100 rakaat. Pokoknya sementing tahu. Lala rapati sewu makomera sampai sampun. Tapi kan tahu, maksudnya tahu gak terencana sholat 2 rakaat. Kalau isek kangen pangeran tak tambahi, kangen meneh tak tambahi. Dan itu tidak plagiat, artinya orang jarak kepengen keren guys. Pokoknya seperti itu. Balenina ya rai. Kudu harus isek, kudu berontok ke pangeran. Yo terus kesel nang dina kowe bayar kon 1000 20 wae. Tapi kowe tak latih carane nikmati salat kayak tadi. Kita ini kan pasti mati, seorang lagi kita ini pasti mati. Dan setelah mati, yang paling kamu kenang di dunia adalah saat kamu sujud, itu pasti. Saya ulang lagi, kita ini pasti mati dan yang paling kita kenang saat kita mati adalah kita di dunia pernah sujud dan itu identitas kita. Pemenang nak soben pengumuman orang-orang masar. Delok wong-wong bathuke ana cap sujud ta ora? Mesti ora irenge lho, maksudnya nur. Ora ana ulama sing darani masalah bathuk iku si apa? Asar sujud iku apa ireng ora ireng mboten. Kabeh ulama darani si mahum fi wujuhim min athari sujud iku padha be ayat yauma taral mu'minina al mu'minati yas'a nuruhum baina aidin. Dadi angger nur wajahe kok ana nur berarti ning donya sujud. Dadi ora masalah napa? Ireng ra ireng mboten niku masalah sajadah nak niku. Sajadah to, misale sujude suwilah nak sajadah wapi empuk menawa ketok ora ngecap ketok. Kowe sing cangkem elek ora aku lho. Aku kiai tetep cangkemmu apik. Kiai sing-singnya aku. Mau aku cerita aku masalah sajadah kok mbok mester bareng. Oh, watu orang, wong hasut itu. Nggak artinya gini loh. Nanti ketika identifikasi di akhirat siapa yang benar siapa yang salah itu Allah ukurannya itu tok. Simahum fi wujuhim min athari sujud. Yu'raful mujrimuna bi simahum fa yukhadu bin nawasi wal aqdam. Jadi orang-orang pendosa itu dilihat saja sama malaikat bagian identifikasi. Bathuke ora ana nur berarti brek ning gerbong kiri. Kok bathuke ana nur simahum fi wujuhim min athari sujud. Nah, dengan status sujud yang seperti itu dan fungsinya seperti itu, faedahnya seperti itu. Kowe sujud kok kesusu tangi ku piye?
Wong nanti itu yang menyelamatkan kamu dan identitas kamu indah Allah. Mulai kalau nak sujud tuh tak nikmati tenan. Oh kalau nak sujud seneng tenan. Senajan kalau orang-orang sholat sunat, tapi sujud kula niku kualitas A. Mergo tak nikmati tenan, matur nuwun Gusti jenengan negdir kula sujud. Ini identitas saya. Sampeyan delok teng kene kitab Said Zabidi Sinyare Ihya. Oh nak muji sujud sundul langit sampe huwa kulliyatuka, huwa mahiyatuka, huwa qauluka, huwa madatuka. Sujud itu identitas kamu, hakikat kamu. Kamu dibikin ya untuk itu. Dan orang salah benar ukurannya sujud apa ndak. Bagaimana mungkin kemudian sesuatu yang jadi identitas kamu kowe sujud ra betah gak tumaknina iku apa-apanan. Dengan pemahaman seperti itu nganggap sholat itu kan spesial tenan. Ayo sebut wala taronam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Tapi kowe kan ora. Waneh. Islam waneh, aneh-aneh. Cara akal nubuah. Maksudnya balik iki cara akal. Wah, berhubung akal ora nubuah ya sing ngene iki wae urip sing ngene. Wae poso buka bareng muangan kok ana tet imsak. Waduh. Wae kabeh ibadah iku waduh. Bar buka iki asik-asike rokok kok ana adzan. Waduh. Ya Allah, salate kok guri, bareng imame salam wis prowencing terus aduh, cek eling kolake ning omah. Lah ngono kok ape daftar wali. Cara aku tukang inventarisir ra tak tombo, yakin ra tak tombo. Ya tapi ya kowe umat Kanjeng Nabi ya muga-muga disyafaati. Engko aku tak sing matur, mun maklumi Nabi niku mono ning zaman akhir. Ketika orang lain wonten niklab, wonten dugem pira-pira niku teng masjid raweh. Ngono gak dadi zaman akhir rusak nggih niku lumayan pokoke lumayan yo. Bandingane dugem. Ampun badheno putune jenengan Said Ali Zainal Abidin mboten kelase niku. Bandingane sing teng mriko lho dugem. Ya wis nek bandingane ngono ya luweh apik alhamdulillah. Dadi golek musuh sing ringan. Sing ra kelase ora usah ditiru no. Tapi setidaknya ngeten nggih, kula kan sering sinau kitab Al-Um karangan Imam Syafi'i. Memang itu kitab fikih, hanya kitab fikih, tapi dikarang oleh imam yang masih orisinil. Dulu fikih zaman era itu ndak kayak fikih era sekarang. Fikih itu ya nikmati isek mbek pangeran dulu. Sehingga kata Imam Syafi'i, bagaimana Anda tidak nikmati sujud? Nabi itu kalau mesti sujud sampai mengatakan sajadalaka wajhi wa sam'i wa basori wa mukhi wa asbi wa azmi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadami. Ya Allah telah sujud kepada engkau, wajah saya, darah saya, sumsum saya. Itu sampai disebut sajadalaka waj'i wa sam'i kupingku, wa basori mripatku, wa mukhi sumsumku, wa asbi ya bangsa sumsum, wa pokoke bangsa ngono, wa sya'ri rambut ingsun, wa dami darah. Karena yang ingin kita sujud itu semuanya. Sampai disebut semua oleh Nabi. Saking asiknya, inginnya semua identitas yang pada beliau itu semuanya sujud lillahi wa Rabbil alamin. Karena itu nanti yang jadi identitas. Saya ulang-ulang lagi, itu yang jadi identitas. Lah wong sing dadi identitas kowe saenake dhewe. Sujud traweh kok mok taltul iku cara ditok iku ya orang ketara bentuke. Dadi misale jenenge Ruhin, terus ngetoke ning kertas ora sik sithik iku mok kena ere tok. Tapi nak sujud tenang, oleh masang ya tetep. Iku ketara tertulis Ruhin. Ki bayangno iki lho tok-tok ning kelurahan iki lho. Stempel ya stempel. Ana tulisan Ruhin. Terus mbok tok kaya wong sujud pas traweh. Crit maling kena ereh tok. Engko kena ene tok. Dadi pas ke matur pengiran, kula nate sujud Gusti, ndi tulisane. Kan gak nempel. Tapi nak sujudnya iku tenang, ditekan. Mulane syaratnya sujud kan ditekan kan? Lho nggih, tengene kitab-kitab fikih syarat sujud anggota pitu ma'atahamulin yasir tekan, paling tekan, tenang, tumaknina, maca subhanallah ping 3 terus donga supaya ra mlebu neraka suwe-suwe tapi ya pokoke donga terus ditarik, tertulis Ruhin kan jelas. Tapi nak sret kena eretok, sret kena enetok. Iku terus mbok matur malaikat Malik, "Ini nate sujud. Ndi buktine?" Eretok ora mesti kuwe. Iki inisial iki jenenge ora. Ya tapi nak traweh wong salat sunat wae ya ben ngono, ben tetep ngono ae. Kula lan misale do suwi ya keberatan kula lan. Nek teng mriki nggih lumayan lah. Sing Blitar no sing masalah. Teng mriki umume teng mriki ya lumayan. Kula yen ate makmum teng Wonokromo nggih sae, teng mriki nggih sae. Nek teng Blitar ape kula jajal. Kula pacar Mas menika ya ape melo. Jajal.
Tenan to orang TV-ne provokasi. Kan iso wae fitnah ya. Tapi kita era fitnah ya. Kalau saya tangklet tonggone, tenan nih, nggih Gus tenan. Kalau nanti derek bar, apa Husnudon malah mbok warai ya. Ya, jadi kalau suwon berapa kadarnya kita pernah berpikir nubuah, ya napa pernah berpikir napa nubuah. Berpikir nubuah tadi, misalnya kowe sering ngekeki kiai, apa ngaturi Habib, atau ngaturi wong yatim. Suatu saat cah yatim iki sugih. Rungono nggih, cah yatim iki sugih. Terus cah yatim iki sugih lali kowe ngekeki wong liya. Kowe kudu bangga. Piye-piye kowe posisi ngekeki heroik. Kowe arep-arep berarti dadi pengemis. Kowe ikhlas bar mantan heroik saiki dadi pengemis. Mau perkara sing tau mbok rumah dadi wong kan lucu. Zaman saiki yatim larat kowe ngekeki dhuwit bareng cah iku dadi wong sugih kowe njaluk. Kok ora isin bar heroik kok medun pangkat dadi pengemis. Tapi isenemu krana Allah Subhanahu wa taala. Ya, iku carane berpikir nubuwah. La tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Kan berarti akhirnya dia udah tundat. Cileke tak rumat ban dadi wong lali wong ngekeki wong liya. Iku jenenge kan undat. Mestine ki tetap biasa saja. Nah, soal kok Allah negdir cah yatim iku digerakno atine luwih eling kowe, lha iku jenenge rezeki min khaisu layah tasib kowe putus asa gak harapan blas. Putus asa sama sekali gak tomak blas terus cah yatim iku tahu diri ngekeki dhuwit ya tampa tapi iku min khaisu layah tasib mergo kowe gak terlintas blas. Kayak aku ini misalnya mulang ruhin kan aku ikhlas suatu saat mati ruhin sugih terus golek aku Gus tak dhuwit 10 juta kok aneh kan aku meno kaget meno kan yakin malah mati meno kok aneh kan tapi kan min khaisu layah tasib karena aku wis putus asa dikeki wis putus asa lha iku nubuwah iku jenenge napa. Nah, orang Ansor itu dilatih seperti itu. Sampai ketika kepemimpinan ba'da wafati Rasulillah, wong Ansor pun gak untuk jabatan, sing untuk jabatan wong Muhajirin. Abu Bakar ketua, Umar wakil, wong Ansor gak untuk blas. Ketika ada yang usul, ayo kita minta jabatan. Jari mereka sing tua-tua ojo, kowe ngamalem kulillahi taala. Kene biasa dipimpin Nabi, saiki ben dipimpin Muhajirin. Wes lah sing kulino tawaduk biasa dipimpin tetep wae dipimpin. Kowe iso kaya wong Ansor. Gak iso. Mulane ora ana wong alim kecuali ana darahe wong Ansor. Zakaria Al-Ansori ku wong Mesir, dia menamakan diri Zakaria Al-Ansori. Imam Qurtubi yo Al-Ansori. Mergo ketika orang Ansor tersingkir dari sekian jabatan, Nabi zaman sugeng ngendikan Allahumma arhamil Ansor wa abna al-Ansor wa abna abnail Ansor. Mergo Nabi tahu nanti orang Ansor itu tidak cakap mimpin, yang cakap itu orang Quraisy. Padahal Nabi utang jasa ambek wong napa? Ansor. Mulane delalah wong top iku mesti ana darai Ansor, nggo ikhlase mbah-mbah. Termasuk Abu Ayyub Al-Ansori, sok ben turunan Salahuddin napa? Al-Ayyubi wong darah Ansor sedanten. Sakniki mboten kang tambah berjasa, tambah ngrasa berhak mendapat imbalan. Berarti Anda berotak kapitalistik. Ngajine wae ngaji ikhlas, kelakuane gak ikhlas belas. Harus dilatih, dipaksa. Lho kula biasa ngomong be anak kula masih cilik Hasan sering kula kandhani. Nanti kalau kamu jadi orang ya biasa sama murid-muridnya bapak yang baca temannya bapak, jangan merasa berhak ya Pak. Saya dulu ya dilatih bapak saya seperti itu, sama murid-muridnya bapak saya hormat, tidak merasa nuntut bapak. Karena bapak saya ngajar itu ikhlas, saya ikhlas. Nah soal ada yang tahu diri ngamal itu urusan mereka, tapi itu kita sudah putus asa. Sehingga kalau mendapat itu kategorinya rizki min khaisu la yahtasib. Tapi nak ketomak kan jan pengemis ya. Lah iku nak kowe wis iso ngono berarti kamu menyingkirkan pikiran kamu demi pikiran nubuwah. Lah iku wis nglakoni an-nabiyyu aula bil mukminina napa min anfusihim. Jadi mendahulukan apa yang diajarkan Nabi ketimbang yang diajarkan dirinya sendiri. Dan itu harus kita latih. Mulane fikih Imam Syafi'i itu luar biasa. Ketika digugat tadi, mani kalaupun suci itu lewat jalurnya uyah itu najis. Berarti mani mutanat. Kata Imam Syafi'i ndak. Senajan to cara kias ngono lah wong Nabi ngendikan suci kita sami'na wa ta'na. Itu berarti anak tadi laisa li ahadin ba'da Rasulillahi qaulun. Kalau Nabi ngendikan siapapun tidak boleh berpendapat yang beda meskipun dawuh Nabi nyulayani kias jali. Kias jali kias sing jelas. Yang karuan wong jalure uyah najis kok diliwati gak najis kan yo aneh cara kias kan. Yo aneh kan mestine melok
najis. Tapi Nabi sing ngendikan wis pokoke sami'na atau meskipun nyulayani kias jali. Ya wis. Malah enak ra najis. Nah, mengko nek mani najis kowe yo najis lah. Soal kowe mati didusi iku najise cara madzhab Malik mergo mati kaya sapi iku suci nak mati najis weh. Lah sebabnya berlogikane setiap mati iku najis. Tapi ketika wong syahid Nabi ngukumi gak usah didusi ya sami'na wa ta'na. Ora usah brengkel. Dadi paham ya? Paham tenan to ora? Pokoke muni paham ben gurune seneng paham. Kowe muni ra paham mergo jujur nyusahno guru. Muni paham bodoni. Wis paham, maksudnya paham nek iku penting misal balik ke ora kudu. Dadi ora kudu paham detail, paham nek niku penting secara detail-detail lah. Pokoke tau krungu napa? Tau krungu. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman uzkuru ilinga sira kabeh nikmat wa nikmate Allah nikmat alaikum ing atase sira kabeh. Kula nu gadah kitab Musnad Ahmad nggih. Rungokno nggih, kula gadah kitab napa Musnad Ahmad. Imam Ahmad iku satu-satunya ulama sing nate dipenjara lama gara-gara dipeksa darani Quran napa makhluk nggih. Quran napa makhluk. Singkat cerita itu, ini cerita ya betapa nubuah itu terwarisi. Musnad Ahmad itu kitabnya 14 jilid. 14 jilid itu sak jilid ini besar sekali. Kalau Bukhari kan jilidannya kecil-kecil, itu mau papat. Kalau Bukhari semeriang, Musnad Ahmad itu 14 jilid. Jilidannya gede-gede. Iku dhisik zaman Imam Ahmad Sugeng, kertas dhisik kan gede-gede. Terus nulis wong dhisik gede-gede dimot-onto ora kuat. Saiki kan ketulisan kan cilik-cilik. Rianu kertasnya sak meja-meja ngeten iki, Kang. Terus tulisan niku yo kayak delok film Cina lho, Kang. Tulisan kan gede-gede. Imam Ahmad tuh ini tak warai zaman beda ya. Saking lamanya meriwayatkan sunnah Rasulullah itu otak beliau, cara berpikir beliau, hati beliau itu ya persis Nabi. Ya tentu persisnya orang Nabi ya, paling ya seperti itu. Tapi hebat lah walhasil. Dia itu ada pengumuman. Siapa saja mengatakan Quran itu qadim maka akan dibunuh. Semua ulama sudah dibunuh banyak zaman itu. Sudah banyak yang dibunuh, dieksekusi mati. Imam Syafi'i milih tindak Mesir, melarikan diri. Dibangkut dipatah ini ora iso mulang satu ini. Ahmad bin Hanbal itu ada penasehatnya itu bilang gini. Ya Ahmad, kamu ini imamnya orang, jangan mati. Mendingan ngakali muni apa? Makhluk atau hadis yang penting selamat. Waqat qala ta'ala wa ta'altulku bi aidikum ilat tahluka. Yang Anda ini ya wong pinter. Allah sudah ngendikan bahwa seseorang enggak boleh menjatuhkan diri dalam kehancuran. Sajane masuk akal wis sadok bodonilah kowe muni Quran iku hadis utawa makhluk. Jare Imam Ahmad takok ngene mbek penasihate. Ya koncone lah kados kula mbek jenengan kanca. Temannya ditanya gini. Jika saya mengatakan Quran itu makhluk atau Quran itu hadis, kemudian lihat itu orang sebanyak itu ribuan orang di depan Khalifah Ma'mun mencatat bagaimana komentarnya Imam siapa? Ahmad. Karena kerajaan dulu kalau mentakzir orang itu di depan umum, memang aturannya gitu. Yang sekarang melakukan itu ya Aceh. Aceh itu kalau ada orang pacaran atau perempuan ketat, itu kan dicambuk, nyambuknya di depan umum apa enggak? Di alun. Memang aturan hukum Islam sebenarnya seperti itu. Jadi hukuman supaya fair itu di depan umum, makanya disebut wal yasyad adzabahuma ta'ifatum minal mu'minin. Paham ya? Jadi aturannya memang azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah wala ta'khudkum bima rafatun satu seh wal yasyad adzabahuma ta'ifatum minal mu'minin. Jadi kalau ada takzir harus ada apa sekelompok orang yang makanya kayak di Arab Saudi kalau ada kisos apa kan yang masjid kisos ya di teras karena memang supaya ada apa saksi. Nah yang mirip bener itu Aceh. Aceh itu kalau mencambuk orang pacaran di alun-alun apa kan nyambuknya kan di depan masjid terus di podium kan disaksikan orang banyak. Karena kalau ndak nanti kong kali kong lebih jerut kayak duit khas muni ditaksir aman. Coba mengarep-ngarep kan kayak sokong. Singkat cerita semuanya nunggu. Ahmad bin Hanbal tanya, mereka itu para pencatat omongan saya. Udilluhum am amutadunahum. Apa saya harus menyesatkan mereka dengan mengatakan Quran itu makhluk? Saya ulang lagi.
udilluhum maksudnya audilluhum, apa saya harus menyesatkan mereka dengan mengatakan Quran itu makhluk hanya demi keselamatan satu nyawa yang bernama Ahmad. Penasihatnya mulai ngeber, jangan balla tudilluhum, bahkan kamu jangan menyesatkan. Akhirnya Imam Ahmad tuh mantep, aku milih mati daripada aku salah ngomong sesat kabeh darani Quran itu napa makhluk. Pas ning perjalanan itu ya, nang perjalanan ketemu maling. Ya, maling ya nabi ya kadang. Malingnya ku lucu. Ya menjen hidayah itu kadang ya untuk maling barang, maling kaulane pangeran. Ya Ahmad jar. Ngadanine lucu. Ya maling jan preman maling. Ya Ahmad jar. Kowe rak jare wong sing terkenal alim iku. Hakadha qaulu jar. Yo kata orang-orang sih aku wong alim. Ya ora muni yo hakadha qaulu. Ya mereka ngomentari saya aku alim-alime wong. Hakadha qaulu, mereka mengatakan demikian. Kowe tak critani. Aku iku maling. Wah digepuki polisi iku ora ketung 1000 piro. Tetep tak pertahankan. Padahal aku bodoni ya maling tenan, tapi demi aku bodoni wae sanggup dijilid ping 1000. Kowe demi hak buang kene ora kuat. Diciper kok gak mbek maling. Wah metu kambal tambah semangat siap dicambuk mergo maling wae demi batil. Wani aku demi hak kok gak wani. Malinge preman. Aku biasa bodoni. Ora maling tapi ngaku ora maling. Ditutuki terus ben ngaku tetep ora ngaku. Padahal demi batil, mosok jenengan demi hak rawani. Mulane kata Imam, ketika dia dicambuki, bahkan ada 2 unta, yang satu bawa kaki satu, yang satu kaki satu, berjalan berlawanan. Ahmad bin Hanbal pingsan. Setika sadar dibegitukan lagi, berkali-kali pingsan lagi. Ahmad bin Hanbal jare lam azal qaulu zalika sarik yu'allifuni, aku iku ora gingsir-gingsir ndongakno maling iku mergo kata-katane iku mengiang-iang ning ati bener. Dadi Ahmad bin Hanbal pasti penjara sing dieling-eling nasihate maling mau gitu. Lam azal atarhamulahu Sulaiman bin Hanbal, aku ora gingsir-gingsir ndongakno maling mau. Cek mandine kalimate. Menawa malingnya bariku dadi wali mergo didongakno Ahmad bin Hanbal. Nah ini seperti ini itu sudah nubuah. Nak nuruti fikih formal, saya ulang lagi, nuruti fikih formal, Ahmad bin Hanbal boleh bodoni mergo ayat wala tulqu bi aidikum ila tahluka, jangan jatuhkan diri kamu pada kerusakan. Padahal dia jelas kalau mengatakan Quran qadim dia dipenjara, dia dibunuh. Tapi kata Ahmad bin Hanbal, tapi kalau saya mengatakan kemudian orang mengikuti fatwa saya dan dikira benar, maka udilluhum, saya menyesatkan mereka. Apa saya harus menyesatkan mereka? Kata penasihatnya ya sudah, tafadhol ya Ahmad. Akhirnya Ahmad milih mati. Tapi jenenge wong keramat bareng disiksa berkali-kali gak mati. Pas jeda 3 hari khalifah mati. Khalifah mati diganti khalifah yang sangat menghormati Imam Ahmad. Barang menghormati dia ini didadekno qadil qudot, dikai dhuwit, dikai penghormatan, duwike cara saiki miliatan. Ahmad bin Hanbal gentenan nangis. Ya Allah, apa seperti ini engkau memperlakukan kekasih kamu? Ternyata balak dihormati luwih gede. Kula riyen disiksa mun kiyat, tapi apa saya kuat disiksa duwe dhuwit? Akhirnya ditolak. Ya Allah, saya kuat menerima siksaan itu demi engkau. Masa saiki dikonversi jadi dhuwit? Menolak juga, menolak di penjara mergo mau hadiah, jadi penjara ping pindho. Nah kowe kan gak barokah. Maksud duwe is barokah mbahmu. Orang dulu karena mereka itu nubuah itu disiksa yo fitnah, duwe yo fitnah. Nah kowe kan gak nubuah, disiksa lara, duwe empuk. Wis pokoke ya, tapi ora apa-apa wong kowe ra Imam Ahmad bin Hanbal, ben sing bener ya sing ngono-ngono iku. Ahmad bin Hanbal hujjati fima baini wa bainahu. Kula alhamdulillah termasuk gadah kitab Ahmad bin Hanbal kathah. Jadi kitab Musnad Ahmad itu regane 2.700.000. Niku kula gadah kalih. Karena saya diadat kitab niku 2 percetakan, 2 penerbit. Kuatir kula kalau satu penerbitnya ada masalah, saya bisa mengakses penerbit yang berbeda. Misalnya kalau naskahnya kurang jelas atau ada masalah. Kan kadang orang masalah, kok ngene tenan ta ora, terus mungkin di naskah lain ndak. Kue Arba'in Nawawiyah mudi sak naskah, padahal regane 5.000. Apalagi kayak Ikhya, saya Ikhya itu punya berapa ya?
cetakan Toha Putra lokal punya, DKI Darul Kutub Ilmiah punya, cetakan Darul Hadis Al-Qahirah punya. Semakin kita pinduk sama lah punya banyak cetakannya. Karena tadi jagani kalau ada salah naskah atau ada beret atau apa yang nggak jelas, saya bisa ngakses. Quran ya juga sama seperti itu. Makanya dulu ada Mushaf Utsmani itu sampai 4, Kila sampai 7, terus jadi qiraah apa? Sab'ah. Karena ya tadi logika lughat itu kan beda-beda dan itu kita butuh. Misalnya nusron ada yang apa? Busron. Ya maknanya sama, tapi kan naskahnya memang nggak masalah itu. Secara lughat memang seperti itu dan Nabi memang membolehkan dibaca dengan 7 apa? Cara. Kue kober tuh ngono. Karena saya pengagum Imam Ahmad. Karena itu otaknya, pikirannya, mentalnya sudah nubuwah. Pikiran dia paling ketika saya heroik di dunia itu adalah kenangan terbaik saya saat saya di akhirat. Nah menurut saya sekarang yang paling mudah itu kan sujud. Sujud itu nggak ada yang nyalahkan kamu, paham ya? Negara juga nggak melarang. Nah kue demi heroik terus jadi ekstremis kan orang mesti syahid. Semua itu kue rada penggemar. Bareng ditembak orang sing kenal malah gak keren. Tapi nak sujud kan gampang, semurah mudah. Wis gampang lah pokoknya gampang. Mulane kula seneng nek ana cerita-cerita wong kabudut sujud dihormati, seneng lah. Meskipun kowe ora pernah pas sujud ngel-ngelo wong. Ngurang ibo-ibo. Nanti malah repot kabeh. Ya tadi kalau warai carane berpikir nubuah wow nggih. Bayangno itu identitas kamu di akhirat. Tentu setelah kita di akhirat ukurannya napa simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Ya ayyuhalladzina amanu eling wong sing iman uskuru ing sira kabeh nikmat wa nikmate awalikum ngatasi sira kabeh. Itjan nalikane teka kum sira kabeh apa junudun apa pasukan. Pasukan minal kufari sanging pira-pira kafir. Ini perang Khandaq. Mutahazifuna tur koalisi kabeh. Atau ngepung kabeh, balanan kabeh. Cara saiki koalisi kabeh. Napa balanan kabeh. Orang-orang kafir yang berbagai faksi itu semuanya sepakat nyerang Kanjeng Nabi. Ayyama khafril Khandaqi ing dalem dina-dina pas ngeduk Khandaq. Fa arsalna mongko ngutus ingsun ngongkon ingsun rihan ing angin wa junudan lan ing pira-pira pasukan lam taro kang ora ningali sira kabeh ing junud mina malaikat sange malaikat. Wong sing iman kuwi ku eling ketika Allah nyelametno kowe pas perang Khandaq. Yaiku pasukan wong kafir sing koalisi dihancurkan oleh angin dan pasukan malaikat yang kamu tidak melihat. Wa kana lan ana sapa Allah bima klan perkara tak maluna kang lakoni sira kabeh iku basiron mirsani. Bitai klan tak maluna apa sing mbok lakoni iku misale min hafril Khandaqi yaiku ngeduk napa Khandaq. Wa bil ya ilan sebagian qiraah iku maca kelawan ya berarti wa kana wa bima ya'maluna basira. Nak bima ya'maluna maknane wa kana lan ana sapa Allah bima kelawan apa wae ya'maluna kang lakoni sapa wong kafir iku basiron mirsani. Maksudnya berhubung Allah mirsani maka Allah mudah mengalahkan. Karena Allah mengenali trik mereka, tentu Allah juga mudah mengalahkan trik mereka. Lah nek diwaca wabil iklan ya rupane min tahzibil musyrikina saking oleh bala-balane wong musyrik. Jadi kira asap aku mboten masalah. Tak maluna maknane ya kena, ya maluna nggih napa? Kena. Jadi misalnya tak maluna seperti Allah tahu apa yang kalian lakukan para sahabat. Yang dilakukan para sahabat apa? Ya bela Nabi, bikin Khandaq, bela kepentingan Islam. Misalnya Allah pirsa apa yang mereka lakukan. Ya Allah tahu betul triknya orang kafir, mentalnya orang kafir, sehingga karena tahu juga mudah melindungi umat napa Islam. Lan wabil ya iklan ya rupane min tahzibil musyrikin saking balanane tiang-tiang napa musyriku basirun dat sing mirsani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, terima kasih buat teman-teman semuanya yang sudah menyaksikan video ini. Mudah-mudahan bermanfaat buat kita semua. Dan buat teman-teman dimanapun Anda berada, mudah-mudahan selalu diberikan kesehatan, rezeki yang melimpah, barokah, dan bisa menyongsong kehidupan baru, guys. Banyak salah-salah kata dari kami, mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.